Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abdullah bin Muhammad, haddatsana Sa'id bin Salama Ats-Tsauri, haddatsana Siwar Al-Qadi qol sami'tu abi yaqul qala Sufyan bin Uyainah. Dawa sapa Sufyan bin Uyainah. Niku gurunipun Imam Syafi'i sinten Sufyan bin sinten? Uyainah, guru hadise. Terus Imam Syafi'i riyen ngaos teng Mekah kalian Muslim bin Khalid Az-Zanji. Terus alim hadis, fikul hadis niku barokah Sufyan bin Uyainah. Nembe teng Madinah ngaji kalian Imam Malik, ngaji napa? Muwatta. Yuqalu den dawuhna apa ngene? La ilaha illallah tawi kalimat la ilaha illallah tawi maknane la ilaha illallah fil akhirati dalam akhirat iku biman zilatil ma'i. Iku kelawan nggon-nggoni posisine banyu utawa ibarat banyu fid dunya ing dalam dunya. La yahya ora urip apa seun perkara fid dunya ing dalam dunya illa alal ma'i kecuali ing atase banyu. Qala Allahu ta'ala wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun minal ma'i saking banyu ingsun gawe kulla syai'in ing saben-saben perkara hayyin sing berstatus urip. Angger sek sing kesifatan hayyun, kesifatan urip mesti ana unsur air. Unsur air niku saged makna hakiki nggih banyu sing sampeyan ngombe iku, iso makna majazi, sesuatu yang enggak terpisahkan dari manusia. Ini niku kalimat napa? La ilaha illallah. Mungkin kula terang. Afala yu'minun ana ta ora padha iman sapa ngakeh. Fala ilaha illallah mongko ta la ilaha illallah iku biman silatil ma. Iku kelawan nggon-nggoni posisi banyu fid dunya ing dalam dunya. Man tisapane wong lam takun ora ana iku ma'hu sertane la ilaha ma'hu besertane man la ilaha illallah. Fa huwa mongko teman mayitun iku dianggep mati. Dianggep mati iku iso mati tenan, maksude iku ora kena didakwai. Utawa perlu diuripno mbek banyu sing maknane niku napa la ilaha illallah. Wa man tisapane wong kanat ana iku mau sertane man la ilaha illallah fa wa mongko teman ku hayyun iku urip. Mungkin kula terangno. Haddatsana Abu Muhammad bin Hayyan, haddatsana Ali bin Rustum, haddatsana Ibrahim bin Ma'mar. Boten Mu'ammar ya macane Ma'mar. Nah sing Mu'ammar itu nama gelar. Angger ana kiai utawi ulama kok digelari Al Mu'ammar iku kila iku ma fauqa samani. Di misale Mbah Dawi Lasem terus Mbah Maksum, Mbah Khalil Bangkalan iku tenggene data ulama sing nate teng Mekah Alamul Makiin itu disebut Al Mu'ammar. Al Mu'ammar maknane man u'tiya fauqa samani. Jadi kila fauqa sab'in. Pokoke angger wong keceluk Al Mu'ammar maknane sing dipanjangno napa? Umure napa sing dipanjangno. Jadi Al Mu'ammar mboten jeneng nak tenggene misalnya Mbah Dawi atau Mbah Maksum, Syekhona Khalil iku istilahnya napa? Al Mu'ammar. Tapi ini Ma'mar nak sing jenenge tiyang. Wa Ishaq bin Ibrahim qala sami'na Sufyan bin Uyainah yaqul ma'an ama ora paring nikmat sapa Allah Allah. Alal ibadi ngatasé pira-pira kawula. Nikmatan ing nikmat. Sifate nikmat afdhola kang luwih agung min an arrafahu. Dibanding yen to ngenalno sapa Allah hum ing para ibad dingertekno la ilaha illallah ing hakikat kang yaiku la ilaha illallah. Fa inna la ilaha illallah mongko sak temene la ilaha illallah. Ora kena dimaknani wis pokoke la ilaha illallah ilahum kedhe wong akeh fil akhiratin akhiratu kalma ibadine banyu fid dunya ing dalem dunya. Terus niku kula terangno niki kenangan kula pas hormat bapak. Terus kitab Ihya Imam Ghazali niku gadah indukan. Ya sing tasawuf niku riyen nginduk kitab Qutil Qulub. Napa kitab napa? Qutil Qulub. Niku sing dikarang Abu Thalib Al-Makki. Tenggene riwayatul hadis, riwayatul akhyar utawi manaqibul akhyar, sejarah tiyang-tiyang terkenal. Niku nginduk kitab Hilyatul Auliya. Kitab Auliya niku dikarang era tahun 400 niku 300-an. Niku dikarang Abu Nu'aim Al-Asfihani. Kitab sing kula waca niki kitab Hilyatul apa? Auliya. Terus Imam Ghazali di akhir juz sekawan itu menutup karangannya wa alaika bimudawamati mutolaati kitab napa Hilyatul apa? Auliya. Nah itu beliau Abu Nu'aim Al-Asfihani itu ngarang sekitar 12 jilid ya. Wonten sing 12 jilid, wonten sing 8 jilid. Pun rungono ya, supaya ilmu itu musalsal. Niku modele ngarang pertama ya tentu Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, terus Al-Asyro Al-Mubasysyirina apa? Bil Jannah, terus Manaqibut Tabi'in, misalnya Hasan Basri, terus beberapa tabi'in, terus tabi'in, terus era Imam Syafi'i. Nah Sufyan bin Uyainah itu tokohnya itu di atas Imam Syafi'i karena beliau adalah gurunya Imam Syafi'i. Jadi dia sak tokoh satu kelas dengan Imam Malik, sama-sama pernah ngaji Imam Zuhri. Ini ngono tenan ben sampean roh silsilah. Berarti sampean hitung mawon kalau Sufyan bin Uyainah, Zuhri, Nafi' boten Nafi' sing qari'un Madaniyun boten Nafi', terus Ibnu Umar, Kanjeng Nabi. Berarti baru berapa? 5 benten? 5 generasi. 5 generasi itu pasti hanya sekitar 250 tahun atau 300 tahun. Ngono. Karena ngitungnya jangan per generasi itu satu kurun 100, jangan. Karena yang namanya guru dengan murid itu pasti muasir, apa? Muasir. Jadi misalnya saya dengan Mbah Mun kan muasir. Meskipun saya murid, tapi mesti sezaman. Nganti iso dadi murid kan sezaman. Ngono ya. Sehingga kalau sezaman itu potensinya bisa menangi 3 tokoh. Misalnya muridnya Mbah Mun angkatan awal, misalnya tahun 65. Ketika itu ya Mbah Ber masih hidup, masih sugeng. Tapi dia ditakdir ngajinya sama Mbah Mun, padahal abahnya Mbah Mun masih sugeng. Sehingga kalau orang sampai Rasulullah itu 5 generasi, itu artinya kisaran tahun 300. Karena tadi 2 murid ini dan guru pasti satu apa? Generasi. Malah kadang menangi mbah guru. Kados Imam Waqi. Imam Waqi itu sepuh sekali sehingga Imam Syafi'i yo muni haddatsana Waqi, Ahmad bin Hanbal murid Imam Syafi'i yo haddatsana Waqi. Bahkan Sahih Muslim kadang bilang haddatsana Waqi. Karena kebetulan Al-Mu'ammar. Itu kan sama dengan orang di kampung Banyuwangi ngaji ustad, ustadnya ngaji ustad, ustadnya ngaji Mbah Mun. Terus anak ini mondok di Sarang, Mbah Mun masih sugeng. Itu kan berarti 3 apa? 3 ustad kelangkaan. Terus ustad ini nanti sudah ada di Fatihai karena ketemu master. Jadi makanya nasib ustad transit ya apa? Ustad apa? Jadi alif ba diulang, iso jurumnya diulang ustad. Ustad ini muridnya ustad. Lah ustad yang ini muridnya Mbah Mun. Ketika sudah bisa jurumnya mondok Sarang, Mbah Mun masih sugeng. Itu tak jamin 3 ustad ini sudah tidak dapat Fatihah. Pasti nasyam mansi apa? Di pondok Quran juga gitu banyak. Orang bisa Quran karena ngaji muridnya Mbak Arwani. Pas mondok Kudus Mbak Arwani masih sugeng. Tak jamin taqabbalallahu minna. Karena pasti gak ganggu istinad seperti ini. Dan itu yang terjadi di pondok kitab. Makanya saya kadang tidak senang, keangkuhan itu tidak baik. Saya di mana-mana ngeritik ijazah amah. Orang misalnya jurumiyah itu ngaji sama Pak Ustadz Zaid. Ustadz Zaid ini ya guru, kadang yang ngojek, pokoknya wong kampung. Kadang yang neng sawah. Tapi ini betul-betul guru jurumiyah. Zaid punya guru Amar. Amar ya iso rontok kiai mbek ngobjek sithik-sithik punya masalah. Nah ternyata muridnya ini nanti mondok Mekah ketemu Syekh Yasin bin Isa, itu langsung muridnya Syekh Yasin. Lho sanad jurumiyah dari Syekh Yasin. Padahal ora tau ngaji jurumiyah mbek Syekh Yasin. Lha iku keangkuhan to. Mana ada Syekh Yasin ngorek jurumiyah. Mulane ora barokah. Tak dongakno muga ora barokah. Wong kok sombonge. Kudune tetep jujur. Hadasani jurumiyah Syekh sing ngojek. An syekhihi sing kiai rada ngobjek. Ya sudah jujur saja. Terus an syekhil masaya Syekh Yasin bi ijazatin amah. Ora oleh. Lane ora barokah zaman aku. Mergo ijazah amah ngalakno khosok. Napa ijazah amah ngalakno napa? Itu ndak baik. Saya jamin itu ndak. Tapi nek ndekne wong ra duwe derajat terus hiburane ngaku murid Syekh Yasin bin Isa nggih monggo lah nggo hiburan, tapi cara nggo adab itu buruk sekali. Ini penting saya utarakan karena ijazah amah itu Bahaya kanggo dhabtul ilm. Saya ngaji di Mbah Mun itu, saya ngajar tok di Sarang 9 tahun. Saya ngaji sama bapak itu qiroatan wa halan. Karena repot kalau nggak ngaji qiroatan wa halan. Ini dengerin, nanti sanadnya sampai kitab ini, nggak apa-apa ini sampai. Dulu era sahabat, karena mereka salamatus saliqah, ini pelajaran bagi orang-orang yang menekuni tafsir. Mereka itu salamatus saliqah, salimud dzauq. Dzauqnya masih waras, otaknya waras, malakahnya waras. Sehingga kaf tasybih atau adat tasybih itu dibuang semua di Quran. Jadi kalau darani wong kafir yang tidak iman ya misalnya innama yastajibul ladzina yasma'un. Muhammad, yang bisa mendengar dakwah kamu adalah orang-orang yang berpendengaran. Kalau maknani sesuai teksnya, yang berpendengaran. Terus wal mauta yab'atsuhum. Nah, wong matek-matek iku ya krungu Quran ngenteni tak tangekno. Maksudnya iku sok ben ning akhirat iku lagi paham Quran, lagi iman ambek Quran. Itu yang enggak kal mauta, padahal maknanya mauta di sini itu orang hidup apa orang mati? Hidup. Orang hidup. Tapi saat itu berstatus kafir, ya, atau berstatus mati, status kafir yang kal mauta harusnya seperti orang mati. Itu Quran dengan entengnya ngendikan wal mauta, apa? Terus ada ayat lagi. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summad du'a. Muhammad, kamu tentu tidak bisa memperdengarkan Quran sama orang yang mati. Kalau andaikan orang nggak ngerti balaghah, terus kayak bayangno Nabi dakwah ning kuburan, stres ya. Ai innaka la tusmi'ul kafira al musyabbah bil mauti fi adami sima'il haqqi. Kamu tidak bisa mendakwai orang yang kafir, yang kayak orang mati. Sama-sama tidak memperdengarkan atau mau memperdengarkan kebenaran. Itu Quran kaf tasbihnya dibuang. Innaka la tusmi'ul mauta. Dan ilmu balaghah itu sudah mati. Sebetulnya namanya balaghah itu kamu tidak harus tahu. Karena untuk tahu namanya itu kan butuh disiplin ilmu. Misalnya ini majas, majasnya ini majas isti'arah apa majas mursal ya semalah ra bakat apa ngono barang. Mbok isti'arah iki takhyiliyah apa makniyah apa musarrahah wis bagianku kowe ora ngarai eling, wis ora tak jamin. Gak ono gunane. Karena itu butuh orang-orang yang berstatus ulama itu jelas. Terus saya kiai wis ratuk tahlilan ae. Saya jamin. Karena itu sudah jelimet. Tapi meskipun nggak paham, kiai itu punya zauq. Punya apa? Nah, zauq ini yang menjadikan orang ra roh jenenge lah itu paham apa? Paham. Jadi misalnya tadi saya ulang lagi. Sehingga ketika Sufyan bin Uyainah ngendikan la ilaha illallah itu bimanzilatil ma. Kalau orang kena air ya hidup, kalau ndak ya mati. Sehingga pikirannya Sufyan bin Uyainah, kalau ada kata mati di Quran itu pasti maksudnya itu orang kafir atau orang yang sedang tidak menerima kebenaran. Jika Quran berkali-kali pakai istilah itu, misalnya innaka la tusmi'ul mauta. Kamu tidak bisa Muhammad memperdengarkan orang mati. Andai kan betul-betul orang mati yang tidak bernyawa itu kan terus kowe muni, wis suwe wong mati jikon krungu. Nah, saya khawatir nanti ada era yang orang pengajar Quran tuh gak ngerti balaghah. Terus mengartikan mauta ya wong mati. Wah, itu kecelakaan besar karena bahaya betul. Lah di sini ini kadang Nabi sampai ekstrim man fassaral Quran bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Orang yang ngajar tafsir tapi tidak bidangnya itu padha karo pesan satu tiket tempat duduk di neraka. Memang teksnya falyatabawwa maq'adahu, dia pesan satu tiket tempat duduk di neraka. Tapi kamu ndak usah berarti pengajar tafsir neraka. Ya ora usah ngono. Jelas ora mlebu hadis iku. Karena saya banyak hafalan sehingga nggak mungkin biroi. Orang yang memori hafalannya banyak tentu ndak biroi. Ini penting saya utarakan. Nah sekarang orang kafir, dengerin ya, orang kafir di dunia oleh Allah dihukumi mati. Kemudian dia faham kebenaran setelah dia mati. Jadi orang kafir, saya ulang lagi ya, orang kafir menurut Allah itu orang mati. Dia faham kebenaran setelah hidup. Hidupnya dia maknanya setelah mati. Jadi ini, makanya kemarin Rebu terakhir saya akan ngaji. Maka dalam ilmu hakikat kita hidup itu menjadi tidak tahu. Ya kalau cara ilmu hakikat kita hidup itu justru menjadi tidak tahu karena banyak hijab. Nanti setelah mati menjadi tahu. Nah, itu yang dimaksud Nabi annasu niyamun wa idza matu intabahu. Kamu sekarang tuh mati, mulane darani duit penting, kenal pejabat penting, relasi penting. Nanti setelah kamu mati, tahu betul pejabat itu tidak penting. Penting adalah sujud kamu zaman di dunia. Yang penting adalah ikhlas kamu zaman dunia. Ke zaman yang donya hafid-hafid diundang presiden gaya, semaan yang istana gaya, sitaan yang pendopo gaya. Mulai salam tempel 2 juta, ijek dipuji-puji sohibul fadilah. Neng akhirat dihisab. Sing penting pas kowe ngaji ning musala, bocah cilik playon. Mbok ulang playon tapi pasti kowe ikhlas. Tapi romo niku sok ben ning akhirat. Nah, orang-orang kafir juga seperti itu. Nanti mereka akan tahu bahwa Muhammad benar-benar Rasul. Bahwa benar-benar al jannatu haqqun wan naru. Pas mereka ikrar, pas latarawunnal jahim. Makanya summa latarawunnaha ainal yakin. Tapi pas mereka tahu, itu pas latarawunnal jahim, pas dipertunjukkan neraka. Nah, ini yang dimaksud Allah fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Jadi kalla lau ta'lamuna ilmal yakin. Pas orang kafir tahu neraka hakun, al jannatu hakun, hisab hakun, soal mungkarin wa nakirin hakun. Pas dia ikrar amantu bika ya Allah, pas sama Allah latarawunnal jahim. Wis wayahe bener. Nah, kita tidak boleh hidup mengalami seperti itu. Makanya pertanyaannya adalah apakah dengan hidup kita tahu, apa justru karena hidup kita tidak tahu? Karena tadi, karena hidup ini banyak hijab. Mungkin seneng wong wedok ya edan, seneng duit ya edan, seneng pengaruh ya edan. Ya, oh ini kan kumpah tuh. Seneng mulang ya edan padha wae, seneng ngaji ya edan. Wah, anggere gak ikhlas kan edan kabeh cara pangeran. Wah, anggere gak ikhlas wis edan kabeh. Gak waras kabeh cara pangeran anggere gak ikhlas ya. Wong wa ma napa umiru illa liya'budu wa napa mukhlishina lahu. Ini penting kalau terang. Oke, itu masalah ikhlas, tapi saya punya kepentingan untuk nerangno masalah majas. Karena Kanjeng Nabi niku punya murid-murid sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan sebagainya, semuanya sahabat. Terus tabiin. Tabiin ini kenal bahasa majas itu masih dekat sekali. Tabiin tabiin masih dekat sekali. Sehingga ketika Imam Syafi'i wafat, mau wafat, itu masyhur. Beliau wasiat sama murid-muridnya. Murid-muridnya kan yang ngaji-ngaji tok kok sampean kan ngaji-ngaji tok ora roh gurune. Gurune utangnya akeh. Jadi Imam Syafi'i utangnya akeh. Tapi aja tiru. Imam Syafi'i utangnya akeh. Tapi orang go koyo kowe kok ora go bisnis, go spekulasi, malah multi level mboten. Imam Syafi'i itu utangnya kathah. Dia nggak mungkin cerita ke muridnya karena mesti lebih buruk ya, lebih miskin. Tapi dia punya teman pejabat yang soleh. Itu pesannya gini sama murid-muridnya. Jika saya mati, nanti yang boleh mandikan saya pejabat itu. Muridnya kagetnya bukan main. Ini orang soleh, alim alama, kalau mati wasiat supaya dimandiin pejabat itu. Ketika beliau wafat betul di Mesir, pejabat tadi orang soleh, pejabat lebih soleh. Tanya, tadi guru kamu wasiat apa? Wasiat supaya engkau yang memandikan. Terus disauri semua utangnya Imam Syafi'i. Terus hadza makna ghuslilah. Maknane aku ngedusi ya iki. Nek adus ngono iku kowe iso. Jadi dulu bahasa majas itu terkenal sekali. Ini maksudnya tingkat tingkat pemahaman orang pada makna apa? Majas. Termasuk ketika alat ada tuh tasybih dibuang kayak summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Orang kafir itu kan coro dohir ya tidak budek kan. Tapi Quran bilang summun. Orang kafir coro dohir tidak bisu. Quran bilang bukmun. Orang kafir coro dohir tidak picek. Quran bilang umyun. Semua ini kan tasybih. Ya kayak orang Jawa lah. Orang Jawa itu nak ono wong nglangkai weteng jek muni koyo kethek. Tapi nak nglangkai sirah, oh kethek ya ngono. Artinya kalau tingkat mangkel biasa, kowe dilangkai weteng jek sing nglangkai mbok arani koyo kethek. Tapi nak nglangkai sirah, oh kethek ya. Maknanya tasbih apa orang itu kethek? Tasbih. Saking mangkelnya, tasbihnya dibuat. Sehingga ahli tafsir itu tahu kalau Allah sudah ngendikan innaka la tusmi'ul mauta itu tingkat kemurkaan yang tinggi. Sehingga orang kafir tidak lagi dikatakan kal mauta tapi langsung al mauta. Benar-benar orang mati. Saya ulang lagi ya. Ini penting untuk analisis akidah juga fikih. Nah, karena ilmu ini mulai tidak terkenal, itu celaka di bab akidah. Yaitu banyak kelompok sing mukafiroh, tukang ngafirkan orang lain. Hanya karena berdasar ada lafadz hadis sing dohirnya memang mengkafirkan. Saya beri sekian contoh, misalnya Nabi ngendikan la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Enggak ada pezina berstatus mukmin, enggak ada maling berstatus mukmin. Itu andaikan tidak dianalisis pakai balaghah, maka siapapun yang pernah zina menjadi kafir, yang pernah maling menjadi kafir. Sehingga banyak kelompok mukafir itu ya korban tidak bisa balaghah. Ada orang punya teman akrab orang Yahudi Nasrani dihukumi kafir karena wa may yatawallahu minkum fa innahu minhum. Kalau orang mengangkat mereka pemimpin ya fa innahu minhum. Itu di Quran enggak fa innahu misluhum, tapi benar-benar fa innahu minhum. Ada hadis lagi misalnya la tarji'u ba'di kufaron, kamu jangan menjadi kafir lagi. Apa itu kafir lagi? Yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kamu saling bunuh otomatis menjadi kafir. Itu kalau menurut firqah sing mukafiroh, itu ya murtakibul kabiro, pelaku dosa besar langsung dihukumi. Dohirnya benar karena semua teks-teks hadis menunjukkan benar-benar kafir. Paham ya? Tapi saya ulang lagi, itu korban kecelakaan, tidak salimud dauk, dauknya nggak salim, nggak mau ngaji balaghah. Tapi buka pengajian, nah, itu akhirnya jadi mukafir. Nah, dibantah jadi, oh hadisnya sorry, oh hadisnya sorry, utekem sing gak sorry, paham ya? Lho berarti nek gak ono balaghah berarti ketika kowe dilangkai wong kethek iku terus wong iku hakikate kowe di murid nak goblok biasa ngamuk mesti cek bocah koyo kebo. Ini nek gobloke nemen. Kebo. Itu semua dunia sama. Angger salimud dauk pasti ada tasbih. Dan tasbih paling balik adalah kaf tasbih dibuang atau ada di tasbih. Makanya ketika kita muji Rasulullah itu tidak anta kasyamsi tapi langsung anta samsun, anta badri. Anta samsun, kamu itu matahari, bukan berarti matahari yang di sana itu Kanjeng Nabi. Anta samsun, anta badrun. Itu kaf tasbihnya dibuang semua karena tasbih yang balik yang paling klimak adalah ada tasbih. Tapi ilmu ini nggak terkenal. Kalau nggak tak terang detail, kowe lah aku yakin paham ojo ngaji, aku sih yakin. Maksudnya dhisik eling tapi remang-remang, paham? Kadang ke sekolah kan mau gue garap tes. Tapi kan nggak malakah, napa? Nggak jadi watak. Nah, kalau kan mau jadi watak, tangi turu wae iso karena wis napa? Wis watak. Wis malakah. Nah, sekarang bayangkan Quran itu sekian ratusan ribu kata, yang potensi tasbih itu banyak. Nah di sini terus banyak ada nyuwun sewu ekstremis karena tadi Khawarij, kelompok-kelompok mukafirah karena hanya pakai teks nas dohir yang diartikan tanpa analisis ilmu nopo. Nah, nuruti ilmu balaghah kok Kanjeng Nabi nak ngendikan, makanya kritiknya saya Imam Nawawi, bukan saya Nawawi, Imam Nawawi. Termasuk kritiknya Said Muhammad pada ulama-ulama yang ya ulama lah, kiai lah. Nah ulama kan sudah melangkahi itu. Itu misalnya Kanjeng Nabi nak ngendikan ya unik. Misalnya andekan orang tahu fadilahnya sof awal, laktatalu, latakotalu, pasti mereka untuk berebut sof awal diruangi saling bunuh. Sekarang pertanyaannya apa mungkin disahkan saling bunuh demi mendapatkan sof awal? Itu kan mubalaghah, saking ekstrimnya fadilahnya sof awal sampai orang diruangi takotalu. Lah kan ya ora sumbut gajarane sof awal sampai mateni wong mukmin. Tapi redaksinya la takotalu. Ya lagi-lagi itu namanya ilmu balaghah. Kalau kamu tahu fadilahnya isya akhirah jamaah, kamu akan mendatangi sholat walau habban senajan to mlaku ngesuk. Andai kan kowe ngesuk tenan Nabi yang duka. Kowe waras to ora? Itu kan mau gambaran betapa pentingnya apa? Misalnya Nabi ngendikan tasodaku walau bisik kita merotin, semoga iyo tersinggung. Kowe sedekah senajan to sak suwire kurma sitok, mbok suwir separuh mbok kekno. Iku darani sedekah ta darani ngenyek. Tapi teke walau bisik itu sekian contoh betapa kita tidak bisa menghindari ilmu yang bernama. Tapi lagi-lagi ilmu ini sudah mati. Di pesantren pun diajari untuk kenaikan kelas. Bariku wis ra iso. Ya, kita masih butuh mufasir-mufasir yang masih menguasai ilmu. Meskipun nggak harus roh jenenge. Karena roh jeneng itu gaweane ulama-ulama sing istilahi. Jadi kok kowe ra roh jeneng iku malah sing isi asli kok sahabat. Iya. Lah iya toh. Misal Abu Bakar mbok tes doroba Zaidun Amron. Ya Abu Bakrin Amron dadi apa? Ya ora roh. Delok ning Sarai Mriti. Sahabat kalau baca kitab itu benar semua, tapi ra roh jeneng. Fama fatahum illa mujarradul istilah. Cuma mereka nggak tahu istilah. Istilahnya kan dibikin orang-orang Andalusia, orang Spanyol, karena mereka ada orang Arab digawe istilah. Sahabat ora iso. Cara sahabat menangi istilah nahwu ya malah ngenyek. Doroba Zaitun Amron, Zaitun fa'ilun. Amron ya mesti dinyek. Zaitun fa'ilun. Ya Zaitun kan pelaku pemukul. Lah iya jenenge Zaitun sing mukul mesti fa'il toh. Ya guyu-guyu. Cara Umar jek guyu, bocah kok gobloke ngono. Wong karuan Zaitun pemukul ya jenenge fa'il. Lah Amron maf'ul be korban. Ya mesti wae jenenge maf'ul. Ngono kok mbok jenengi le cocok. Lha iya lho umpama kowe sahabat alim terus ana wong muni ngene. Zaitun doroba Zaitun Amron, Zaitun fa'ilun. Fa'ilun dorbi, Amron maf'ulun be, madruba Zaitun. Jadi fa Zaitun fa'ilun dorbi, Amron madrub. Kan yo aneh. Iki waktu gale ngene, Zaid memukul Amr, kan nerangno. Jadi pemukulnya itu Zaid. Kira-kira aneh gak? Wah, aneh. Lah mulane sahabat itu ora perlu ngaji mriti. Ya ora perlu ngaji alfiyah. Mergo aneh cara sahabat. Lah muga-muga kira roh fa'il, ora roh maf'ul. Ora roh majas, iku sanggepe koyo wis ora perlu roh istilah tapi paham. Paham ya? Tapi nak delok ora paham ya ora koyo sahabat. Sahabat ora roh istilah. Apa meneh tamyiz, Pak. Wis apa ora. Lah kok kon roh ya, misale tamyiz. Inti arba'una rojulan. Di sampingku ada 40 orang rojulan. Rojulan itu tamyiz. Jadi nerangno arbaun ku sapa? Lah terus gunane rojulan nerangno isine arbaun. Lah ayo saiki atur bahasa Indonesia. Di samping saya ada 40. Yaitu 40 lelaki. Jadi 40 lelaki. Ora wedhus misalnya. Mesti ya guyu-guyu saya Abu Bakar, lah yo kowe muni rojulan, ya mesti wae maknane ku 40 laki-laki. Lah ya rojulan iku penjelas. Lah ya wis jelas kok penjelas. Guyu gak kira-kira terus. Nah, makanya sahabat ora perlu ngaji mriki, ora perlu ngaji. Ya ora perlu dites kenaikan kelas. Tapi Ibnu Malik kan Andalusia, gelem ra gelem kan kudu gawe istilah. Jadi doroba filun mati. Zaitun fa'ilun, amron maf'ulun. Ya kudu ngono. Ya, tapi misalnya ke wong Arab, lha cung karuan fa'ilun dorbi ora fa'il ku piye? Fa'il manane sabiak atau pelaku. Makanya kalau ada orang bilang nahwu itu penting kok sahabat gak belajar nahwu, ya karena memang gak penting. Mesti gak penting jenenge, napa? Jenenge, tapi nak fa'il mesti rofa, maf'ul bih mesti. Nah, karena kesuwen itu gak diketahui Gus Sahabat, akhirnya ilmu balaghah itu hilang. Era tabi'in itu hilang. Lahirlah Khawarij. Terus saiki dadi lahir ekstremis karena gak mau nganalisis Quran pakai ilmu apa? Padahal jelas misalnya innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum itu kan jelas terus apa? Faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila. Saiki faqatilu kok darane mateni iku piye? Mateni iku ora ndadekno wong ra nyawa. Nek ora nyawa tenan iku ora iso tafi'a. Ora iso balik. Nganti iso balik mergo ora pati mati. Paham ya? Berarti maknane faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amra. Maknane taqatul yo tekanlah mereka dengan pressure penekanan yang ekstrim sehingga mereka mau kembali ke Allah. Nah, Bu Artani mateni, yo ora iso balik ning Allah wis kadung mati. Ilmu ini ki wis ilang. Ya terus jadi begini, banyak ekstrim. Tetap sebab jahalah. Makanya kata Fathul Bari, awalono khawarij itu li jahalatihim bil kitab wa sunnah wa bi ulumil kitab wa sunnah. Pasti ada kecelakaan enggak ngerti balaghah kata Imam Fathul Bari. Karena balaghah ini penting. Sehingga gara-gara orang ngerti balaghah tadi, semua tasbih yang adat tasbihnya dibuang itu dikira makna hakiki. Sehingga ketika Nabi ngendikan dua hal ini kalau kamu lakukan menjadi kafir. Wong liya sing melakukan itu dianggap kafir. Mergo teke yo. Itu kecelakaan. Lah nek ngono kabeh kuwi munafik kabeh. Ayo sing tau ngaji aku ning kene mesti munafik kabeh nek delok hadis iki. Alamatul munafiki salasun. Alamatul munafik itu telu. Orang yang ada tiga-tiganya kana munafikon kholison. Kalau tiga-tiganya pernah dilakukan, itu munafik jelas. Idza hadasa kadzaba. Nah omong goroh, ayo udah tahu goroh kan. Wa idza wa'ada akhlafa. Kena diutang nyaur bodoni to ora? Bodoni wis loro kan. Wa idza tumina khona. Udah tahu utang di masjid to. Nanti ono kiai rawane akhir sana mergo dhuwite digo. Lah nek nuruti hadis iku kabeh wong ra munafik. Ayo kita bodoni mau tahu apa sering? Sering. Nyulaini janji tahu apa sering? Sering. Nak dipercaya bladus, dipercaya umat tentang pilpres kadang milih sing nyervis. Mau ngianati amanate umat. Itu kalau nuruti teks hadis kana munafikon kholison, itu munafik terus. Tapi enggak ada ahli sunnah sing ngukumi sampean munafik. Ya mau dianggap wong Islam sing dosa. Lah dosane mek ganjarane jek akeh. Ganjaran wis diitung, dosa diitung sitok, ganjaran 10, jek susuk 9. Wis ahli sunnah iku rileks ya. Rileks. Ya kan ganjaran kan ditulis 10, dosa ditulis. Berarti jek piro? Iku enak nampane Allah tenanan ra ditulis 10 kan 700. Berarti jek susuk 690. Lho nak elek mesti ditulis mo sitok kutibat sayiatan wahidan. Cuma ana sarah ulama rada beling, tapi pikir ulama itu rada beling. Oleh nyarai ngene Gus. Umume ulama kan nganggep iku ada dalilu saati rahmati lagi dalil jembare rahmate. Tapi ana ulama beling menafsiri ngene, aku ora pati setuju, nganti mati ra setuju. Mergo sakake sampean. Mulai nulis ngene, aku ya rada mangkel be ulama, tapi ndekne ulama tetep. Oke, Imam Nawawi api-api ulama dekne ngaten iki bukti jembare rahmate Allah. Niat elek ra sido elek ditulis apik. Nek dilakoni tenan mau ditulis elek sitok. Niat apik ra kesampeyan ditulis apik. Nek kesampeyan ditulis 10 ila sab'i mi'ati dzifin ila atafin kasiro. Imam Nawawi ngelem-ngelem apikane pangeran, apikane kanjeng. Apik lho Imam Nawawi apik. Tapi ono ulama mending ngene. Sing perlu mbok pikir sitok. Amal apik wis syaratnya ditampa ikhlas. Amal elek ra iso, ora usah ikhlas ditampa. Batinku sembrono lah. Misalnya ana wong zina ora iso, Gusti ampun tampi, kula mboten ikhlas. Ana koruptor, Gusti kula mboten. Ana wong naboki wong, tapi mboten ikhlas Gusti. Artinya apa? Bener ngamal elek ditulis sitok, tapi mesti ketompo. Sementara ngamal apik butuh ikhlas. Butuh ikhlas. Ya angel teman. Ora angel piye, misale ana santri seneng kiai ini. Santrine ku melarat dadi mantu ning sugih. Salamno kiai ini yo dhuwit colongan. Dadi dene jaga toko rong jatahe wis dikekno kiai. Iku wis ora ikhlas jupukan apa. Kowe nyekel dhuwit masjid, ketemu gurumu. Ah tak gusik. Yo ngamal. Tapi apa untuk ganjaran iku dhuwit masjid? Tapi kan kapan-kapan tak ijoli, masalahnya pas mbok amal cek statusnya dhuwit masjid. Sama minta sama sering istighfar. Tapi ya serah bopos. Gue itu sepuro. Cuma aku mau cerita, itu darani hasanah itu nggak sih, maksudnya melalui sekian proses. Ya ono ulama sing ngono, kula ora setuju gas. Muga-muga sampean ulama sing iki dielingno pengiran. Aja ngono kok ekstreme. Jadi sitok tapi mesti ketompo. Mergo ngamal elek ora disyaratno. Sementara ngamal apik, salat misalnya kudu tumaknina, kudu sujud bener, pakaiane suci, pakanane halal. Terus nak dadi imam kudu wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Imam sing makmume iku mengapresiasi baik. Adek dadi imam istiqomah makmume gremeng iku wis rapati. Wong termasuk wong apik dawuh Nabi wa rajulun amma qauman wa hum bi radun. Imam kaum sing disetujui. Padahal wong makmum kowe kepeksa apa setuju. Wong kadang imam itu tugas. Banyak masjid imami wong tua sing nak salat suwi. Makmume gremeng kabeh, tapi sing tok mandat wong iku. Ya tapi ya apik, maksudnya kamu cerita. Jadi kebaikan untuk diterima itu butuh sekian syarat. Sementara kejelekan enggak ada. Ya ulama itu ya apik lah ngelingno. Tapi kalau oh nyelik-nyelik ya ati gitu. Setuju, itu bener kok maksudnya. Kalau baleni malik, jadi saya ngaji di sini mengingatkan jenengan, yang namanya ilmu itu penting. Andai kan tidak ada ilmu balaghah, itu maka Quran tidak diketahui tingkat kualitas balaghahnya. Problemnya itu sekarang sudah hilang. Makanya kalau ngartikan gini, tak warai ilmu tafsir. إنما يستجيب ang mestine nyembadani, maknane mau bilang iya ning dakwah Muhammad. Jadi إنما يستجيب دعوتك يا محمد. Sopo الذين wong akeh يسمعون kang gelem ngrungu kelawan nampa sapa الذين. Lah والموتى te wong kafir sing koyok wong mati iku يبعث sampeyan ditangekno هم sapa Allah. Sampeyan nangekno. Artinya orang yang kafir nanti ditangekno Allah terus imane sok mben. Tentu حين لا ينفعهم إيمانهم. Paham ya? Tapi imane sok ben ben ya iman nek wis tangi. Karena saiki cek mati. Syarat iman kan roh, lah wong kafir saiki mati. Berarti rar. Mulane cara Pangeran, wong kafir malah uripe sok ben wis mati lagi urip. Lah nek kowe nak waras tenan saiki yo urip, pas mati yo urip. Mergo ولا apa ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله napa أموات بل أحياء. Nah, jadi kowe urip ping pindho, saiki urip, pas mati yo urip. Karena ketika kowe ning donya maknane urip yo menyaksikan kebenaran, ikrar. Pas engko mati ya tentu menyaksikan kebenaran. Berarti kowe urip ping pindho. Lah ini sirine kenapa Allah dawuh wong-wong mati syahid iku urip meneh. Maksudnya urip meneh iku ning donya pas urip ya شاهدوا الحق. Ketika kok mati ya tentu شاهدوا الحق. Tapi nak wong kafir ning donya ora menyaksikan kebenaran, ketika mati dibuka. Wa كلا napa سيعلمون ثم كلا napa? Iki lho sapa ألهاكم التكاثر حتى كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. Pas roh nak Allah iku bener, pas wayahe mlebu neraka. Lha kena kepengen yo engko. Mana aja geman, roh terlambat yo aja geman nggih. Ngerti Allah terlambat yo aja geman. Mulane ahli sunnah berpendapat pertama manusia punya kewajiban adalah ma'rifatullah. Tapi ma'rifatullah itu wis akibat. Disalahkan ambek ulama liya, lho ma'rifatullah itu wis akibat, wis musabab. Keliru tak beriku keliru, digenti. أول واجب النظر, angen-angen. Mergo nadharu dadekno ma'rifat. Cucu ma'rifat ora menculot, apa? Ana ulama sing darani nadhar. Lha soal debat engke-engkean ngono ya, tapi sementing ku natijah iku ma'rifat. Dimulai sangka nadhar. Tapi terus ana perdebatan meneh. Iki ahli sunah kabeh sing debat. Lah nak nadhar supaya makrifat, makrifat ben yakin nek Allah iku sitok. Wong-wong desa iku wis pinter. Wis yakin nek Allah iku sitok tanpa nadhar ya tanpa makrifat. Iku terus piye? Ahli sunnah wong banyak rata-rata sing salam templek ya wong desa, kumpule wong desa. Samune إيمان المقلد cukup. Mergo sing dibutuhno iku تصديق جازم. Padahal iki تصديق جازم. Mantep nek Allah iku sitok. Senajan to ora iso mikir. Jare ulama sing ahli nadhar. Tapi kan dekne iman itu perkarane ora ana pembanding. Sekali ana kristenisasi utawa ana komunis iso melok. Nah, sekedar potensi saja ini sudah merusak iman. Terus jadi perdebatan ulama, apakah iman al-muqallid diterima apa enggak? Akhirnya ulama sing apian. Yo ngene. Pokoknya golek أدنى نظر paling minimal. Pokoknya sementing ono nadhar, gue syarat mantep. Ya, terus masyhur. Kalau bolak-balik ngaji teman-teman cerita terus Imam Asy'ari masyhur. Beliau jalan-jalan di desa terus takok. يا أعرابي بم عرفت ربك. Kowe kok ora pangeran piye? Wong penggaweane iku ngurmat wedhus, ngurmat sapi. Masyhur terus dekne jawab si Arabi tadi, البعرة تدل على البعير. Ana tletong mesti ana sapine. وأثر الأقدام يدل على المسير. Ana bekas telacakan sapi mesti sapi bar liwat. Ana telacakane manusa berarti manusa bar liwat. Maknane ana makhluk mesti ana khalik. Nah, itu jenenge أدنى نظر apa? أدنى نظر. Tapi kalau tidak memenuhi أدنى نظر begini, maka dia imannya tidak diterima. Kalau cerita zaman Gerwani, Gus. Gerwani itu kalau ngelatih saya cilik-cilik kan gitu, guru-guru PKI Gerwani. Anak-anak silakan minta permen sama Tuhan. Pejamkan mata tuh. Tuhan, saya minta permen. Terus dibuka. Enggak dapat kan? Enggak. Ayo sekarang minta bu guru. Terus pas merem tiga isi sitok-sitok. Dapat, dapat. Berarti yang ada bu guru, Tuhan tidak. Nah, problemnya adalah iman muqallid nasibnya akan seperti ini. Mengenai cara kula, mengajarkan kayak duha mari di duit barang itu dikurangi. Karena bagi orang awam, aku duha ra duit, Cina ora duha kok duit akeh. Karena nanti ini takut saya jadi takleknya iman apa? Takleknya iman. Makanya cara kula hal-hal seperti itu wis digo musiman lah. Abdullah bin Mas'ud ana wong duha bedino di penjara. Dekne iku tukang nyuweping wong sing duha. Tapi aja nut madzhab kula aja nut. Mun kula fatwa aja nut madzhab. Alasane masuk akal deh. Kowe apa ape nyayingi salat fardu? Wong ora fardu kok kok lakoni bedino iku disuweping Abdullah bin Mas'ud. Kula riyen yo iskal wong ngakoni ibadah kok disuweping. Bareng tua-tua maksudnya mboten kok asal orang itu tidak tadi. Beliau tuh khawatir ada orang tertentu sing imane itu pas-pasan. Kemudian percaya kiainya nak duha itu duit. Oke. Bareng istiqomah 3 tahun tetap tidak kunjung kaya, tetap miskin. Kemudian roh tanggane ra tau duha kaya. Eh, ternyata duha itu gak ono gunane. Lah, itu kan menjadi kafir kalau menurut orang ekstrim. Karena nganggep duha gak ono, daripada ngono wis ben sakarep duha karep ora karep. Nek ora pati tenanan kan nuntute ora pati tenanan. Paham? Ibadah nek ora tenanan nuntute kan ora pati. Lha iku sirinya Sinten Abdullah bin Mas'ud. Eh, jajal kowe ora tau maca Waqiah ngene kan gak tau nyalano surat Waqiah. Jajal kowe maca Waqiah bedino tetep melarat. Kira-kira terus piye? Nyatane kok gak mandi. Nah, maksud kula ngeten, nah iman pas-pasan ora usah jajal hal yang sakral karena nanti resikonya tinggi. Ibadah yang jadi kor. Nah, itu hebatnya Rasulullah. Kamu jangan pernah ibadah banyak-banyak. Nanti kowe bosen. Akhirnya kenapa Gus Afif saya kira puasa Senin Kamis bosen? Akhirnya nyifati sunnah Rasul dengan kata bosen. Aduh, sing ora tau poso Senin kan gak tau bosen. Semuanya tahu. Makanya ini sirri. Jadi ulama itu unik. Sama delok tenggene kitab Gunjah karangane Abdul Qadir Jilani. Wa kana Ibnu Mas'udin yu'azziru man kadza wa kadza. Abdul bin Abbas ya sama. Karena wong sering duha takok. Sabulan pisan naik, seminggu pisan. Awas nak, awas nak bedino. Abu Bakar luwih parah meneh, ana wong kok poso sunat terus. Iku jirop-jirop iku kan ana wong poso sunat terus duwe perlengkapan. Perlengkapan itu dienggo pesta buka. Dituduh Abu Bakar. Kabeh nyaingi poso fardu, nyaingi Ramadan. Itu kenapa? Bukan masalah pasane. Ulama itu tapi ke janut madhabku mau cerita, aku ora tak jamin madhabku ini salah tapi akurat. Kowe bener tapi ra jelas. Ini cerita ilmu lho, engko nang terus kowe. Berarti Gus Pak setuju dalail kesimpulan mau iku hoax fitnah. Iku hoax, iku fitnah. Maksudnya nak kowe iman wis bener, iman bener iku poso iku ibadah. Duha iku ibadah. Duha iku maca tasbih, duha iku sujud. Nak iman wis bener ngene iki kowe duha terus gak apa-apa. Masalah iman gak ngono. Pertama motivasi duha krungu kabar nekakno dhuwit. Sing mari Sugihan. Lah, nek sing jenis ngene iku sing disweping Abdullah bin. Ayo saiki rata-rata wong awam desa sing duha iku krungu kabar apa? Tapi nak kowe wis imanem kuat terus darani duha sujud lillah. Fi sholat tasbihun wa tahmidun wa tamjidun. Aku seneng dadi kawula iso muni subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aku seneng dadi kawula ikrar donga rabbi firli warhamni. Aku seneng dadi kawula muni rabbana walakal hamdu. Nak ngono ke duha terus ora apa-apa. Karena iki tambah duha tambah wali, tambah duha tambah wali. Tapi sing jenis ngene iki ora ono makhluk duwe, paham? Nah, berhubung ora ono makhluk duwe terus kafahu wa hamma. Akhire ora mentolo. Wong wali ngene kok ora di dhuwit kan gak pantes. Mosok wali kok utang tangga lah. Akhirnya dicukupi pangeran. Lah, iku maksudnya Kanjeng Nabi iku. Kena takok aku, Pak. Lho, kula nggih sering duha, ya ora kena sweeping Abdul bin Mas'ud. Lho, Gus Afif, kula critani, kula riyen pertama nulis sanad Quran niku mboten nyebut Abdul bin Mas'ud, namung Ubay bin Ka'ab, Utsman bin Affan, Ali. Karena Imam Asim itu ngaji sama Abdurrahman As-Sulami. Abdurrahman As-Sulami itu nggak pernah ngaji Abdul bin Mas'ud. Karena dia kiroahnya tidak pati cocok sama Abdul bin Mas'ud. Tapi kilang. Sehingga di sanad saya, Gus, di cetakan pertama itu nggak ada Abdul Mas'ud. Bar dicetak kula daro bengi ngipi ketemu Abdul. Dua mau. Rumangsamu ora sing nggo Quran tapi bahasa Arab. Ngamuk bahasa Arab. Tapi kula paham. Dadi repot. Aku yang bantah, rada bantah, tapi pancen sanad kula niku mboten ngaji jenengan Abdurrahman As-Sulami. Oh, terus dia duka. Sinau meneh, pokoknya aku kudu mlebu. Sinau meneh Gus. Golek kitab sing wis entek-entek, sing wis ra payu-payu. Ternyata kula ketemu, ternyata Imam Asim itu pernah ngaji di antaranya Mbak Zirin bin Hubais sinten? Zirin. Lah sing Zirin itu sing tau ngaji Abdul bin. Lah kula niku korban qiraah masyhurah. Abdul Mas'ud itu qiraah rada aneh. Saking aneh dia nak maca wa dzakari wal unsa, dadi napa? Wal laili idza yakhsha. Wan nahari idza tajalla. Terus wa dzakari wal unsa. Nah qiraah kita kan wa ma khalaqal dzakara wal unsa. Dan mbekne ku nyen wong nekat. Ketika ana penstandaran Rasul apa? Utsman. Iku masyhur sing menolak Abdul bin ora iso. Aku ngaji langsung Nabi sih. Apa di standar? Lah tapi niki sing ngumpul Zaid bin Sabit. Aku Islam ndekne cek urung lahir. Entekno wong. Nah, sehingga itu berjalan sekian tahun terus pas Abdul bin Mas'ud sepuh ketika karihu mindalika ashab Rasulullah. Jadi orang-orang ashabun Nabi itu ternyata mangkel mbek dawuh Abdul Masyhur di Fathul Bari. Ashabu Rasulillah ka'annahum karihu dzalik. Ana sing redaksikno ora ka'annahum karihu dzalik. Mereka tidak suka dengan komentar Abdul bin Mas'ud. Terus akhirnya diparani para sahabat terus dekne ikrar ngene lho. Kowe maca wa dzakari wal unsa iku ora al ardatul akhirah, ora Quran terakhir sing diulangno Nabi ketika akhir hayatnya. Di akhir hayatnya Nabi iku ana al ardatul akhirah. Jadi cara saiki ana mansukhut tilawah. Jadi sing diulangno kowe iku saiki statusnya mansukhut. Semenjak itu ana ilmu tafsir sing menganalisis ana mansukhul hukmi, ana mansukhut tilawah. Sabtu mas ikrar. Lah pas ikrar iku terus darani ijma' qiraah wa ma khalaqat dzakara wal unsa. Singkat cerita Gus akhire cetakan kedua aku wis tak lebokno. Tapi dene ya apik. Kula ganggrang dino ngipi ketemu dene ya wis apik, wis guyu wis apik. Seneng. Wah matekno wong. Iku resiko. Dadi ulama urip nek isih dikenal terus ulama mati resikone nek keliru diamuk. Akhir atau diamuk to. Beja-bejane wong. Lha ulama dhisik biasa nek keliru diamuk be ulama senior. Masyhur. Alfiyah ora pinter-pinter wong Ibnu Malik. Saking pedene dekne muni faikotan Alfiyata bin Muti. Mergo watak tadir apa watak tadir sedurunge watak sudut badla biwadin mujaji terus wae dekne ngelem kitabe faikotan Alfiyata bin Muti. Oh, langsung ngarang ke iso. Orang ngarang ke iso ngipi ketemu Ibnu Muti. Ra iso. Mboten saged terus. Tak warai jen. Wal hayyu qad yahlibu alfamaiti. Wong mat urip sitok mesti wong mati 1000 ya kalah. Wis mati lagi kok bantah. Dadi terusno mbek Ibnu Muti wal hayyu qad yahlibu alfamaiti. Wong urip sitok iso ngalahno wong 1000 sing wis mati. Terus jenengan Ibnu Muti yo. Akhire wa wa yakdi bihi batin wa fira li walahu hidayah. Bareng donga ngono disalahno Surahul Alfiyah. Kabeh sarah Alfiyah nyalahno Ibnu Malik perkara donga mok li walahu. Padahal seorang pemimpin donga kudu amah. Kowe nak donga kunut apa mahdina dadi imam kok mahdina. Lho iki Ibnu Malik sealim beliau kok donga mok kanggo wong loro li walahu. Terus ana sing bela Ibnu Malik, iku wong bingung. Mesti wong bingung dekne bar diamuk terus akhirnya. Tapi tetap itu enggak boleh jadi syariat mendoakan hanya orang dua. Wa wa yakti bi batin wa firali wala. Ora oleh donga kudu walil mukminina wal. Oh nak cara anu malah seru meneh aina makanu min masyariqil ardi ila magharibiha. Itu gak trimo barriha wa barriha. Nanti cara anu malah keliru iku. Li walahu. Wong min masyariqil ardi ila apa, Pak? Biasanya umum tahlil. Ila anak tahlil apa apa ya? Rau sanate apa? Min masyariqil ardi ila ila ya. Wa, wa. Wa meli ila. Ila sing ila kira apal. Oh, ora bodoh niku. Akeh nyanyi. Nyanyi suarane elek, buanter. Min masyariqil ardi terus bariha. Gak oleh donga khusus kudu wong mati kabeh. Wetan kulon. Cek ning daratan. Ana Alfiyah mau menili. Terus ana sing bela Alfiyah wis gak apa-apa. Jenenge berarti aku. Akhirnya ya wa yakti fi batin wa fira liwat. Tapi Alfiyah tetap menuso. Ulama itu ya kotok-kotok. Seperti amu tetep gak gelem ngapus faikotan Alfiyah bin Muti. Sakjane mahal syahid kan iku. Cara aku sing diamuk iku tak hapus. Dadi ya suatu tadi ritan bi ghairi sufti sapa kono pokoke ora faikotan. Utawa mudrikatan ta apa lah. Dadi iki nyempurnakno sing tau ditulis. Ora iku faikotan, mengungguli. Jadi masyhur, jadi guru be murid beda ya biasa. Riyen ulama sering kecil-kecilokan. Malah kula niki nembe maca kitab Sayyid Muhammad juga baca kitabnya Imam Sudin. Itu ada aturannya antara murid dan guru di Tobaqat. Kenapa Imam Syafi'i yukhalifu Malikan? Kenapa Ahmad bin Hanbal yukhalifu Syafi'iyah? Kenapa Ibnu Jarir At-Tabari yukhalifu Syafi'iyah wa yukhalifu asatidahu wa masyayikhahu? Cara Imam Subki ngendikan, meskipun murid itu ngalami satu kasyaf yang dia memang nggak mungkin membenarkan gurunya. Meskipun nanti takzim sama gurunya. Jadi ini bukan urusan muta'alim sama mu'alim, tapi seorang alim laisa li alimin ayyuqallida aliman akhar. Misalnya begini, tak beri contoh. Nah ini agak sensitif, tapi saya utarakan ben sampean biar clear. Ya seorang lagi biar clear. Imam Syafi'i itu pernah diajar jenenge Muslim bin Khalid Az-Zaji. Iku mlarati ra karuan. Diajari urip mlarat. Semua mlarat itu jos pokoke. Sekarang open gurune pokoke mlarat jos. Ngiring ana hisab pokoke enak lah. Terus mlebu swarga sak dhuwure 500 tahun pokoke fadhailul faqri diwajarkan terus. Sampai Imam Syafi'i itu pengagum kemiskinan. Ikhtiaron dene asline iso sugih wong anake tokoh. Tapi bismillah mlarat lah sesuai fatwa gurunya. Bareng ngaji mulai Imam Malik mesti karek dhuwit, sering dikek dhuwit. Bareng ulama dhisik lucu, Imam Malik ku fair. Cung ilmu iku wis entek, ngaji mata aku wis paham entek. Terus kowe kudu golek wong sing salime aku, sinten? Jare Imam Malik lucu, sajane Abu Hanifah tapi wong wis mati. Tapi aja ono muridé sing alime kok ndene, sinten? Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, wis kerono. Bareng. Lah terus kula nak berangkat mriku sepundi? Oh iku ning Madinah, Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani tiyang pundi? Irak. Ini saya ngaji Imam Syafi'i ini kan dikarang oleh gurunya Imam Syafi'i, guru yang lain namanya Sufyan bin Uyainah. Tadi gurunya beliau yang masyhur kan Muslim bin Khalid Az-Zanji, Imam Malik, Sufyan bin Uyainah. Terus beliau beberapa ngaji syair juga, ngaji Lughatul Arab. Tiga dua, Imam Malik lomo. Imam Malik omahe kontrakan, tapi duwe wae. Omahe kontrakan tapi duwe. Terus moro pasar Baki, riyen Baki itu yang bagian depan itu dipakai pasar kafilah. Mana ada kafilah yang mau ke Irak? Dulu sudah ada rental apa? Onto. Ya. Saya yang Malik, tiga duit Imam Malik. Sorotan via dari sini aku bayar. Caiki terodok Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Tapi Imam Syafi'i Malik jadi sangoni sak kepes dinar. Gowo gue sang. Imam Syafi'i mulai ngebar. Aku sering ngenyek Kiai Sugih, tapi Kiai melarat ora tau nyangoni aku, Kiai Sugih menyongan nyangon. Mulai rubah. Wah perkara, ngomong melarat wis perkara. Mulai rubah. Padahal guru ini Mekah ngajari melarat. Wah, bareng tok Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani iku ning ruang tamu iku ana emas batangan, ditutuki didakok sunduk sing liya, dadi emas iku dipindahi. Sangka taat ditutuki dipindah ning kotak. Ning kamar tamu wis, ning ruang tamu. Imam Syafi'i tambah kaget lah, aku ora sugih Imam Malik wis engkar Malik ono wong ngitung dhuwit ning ruang apa? Tamu. Wah, tambah mangkel Imam iki piye? Terus Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani atak jabu minah. Kowe gawok ana ulama nggih. Ya wis iki tak kene wong fasik ben dienggo demenan, dienggo judi, dienggo. Ampun. Mengke i'anah halal maasi. Dosa niku. Ya berarti wong soleh duwe oleh angsal. Iku mulai ngeper. Iya. Lah ngono Kiai Sugih oleh. Lah dene mulai rubah. Rubah Imam Syafi'i keterusan, terus tua-tua muni al-Islam ya'lu sampai wong Islam kelar tuku Alphard kok tuku keri haram. Kelar gawe omah tingkat kok gawe omah sak ngisore Cina haram. Jadi tua-tua Imam Syafi'i. Iku korban pindah-pindah guru. Lah maksudnya ngene, ngono iku ra niat nyulayani gurune sing pertama. Ada kondisi yang dekne iku ya kudu pikirane ngono. Lha iku sirine kena apa Said Muhammad yang mengutip Imam Ghazali, semua ulama mesti tahu ngendikan. Semua ulama, asal ulama pasti pernah ngendikan ini. Ma min ahadin illa wa yu'khadhu qawluhu wa yutrak illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada seseorang yang pendapatnya bisa dipakai, bisa ditinggalkan kecuali Rasulullah. Karena tadi maksudnya murid yang jadi ulama lho, nak murid ngene-ngene iki ya ora sah. Poin. Ya ngaji ibadah, ngaji swarga kan gak ngaji calon mujtahid, ini kan ngaji nglebur dosa, ngaji ibadah. Tapi kan gak ngaji didesain untuk calon mujtahid. Jadi kira mlebu. Ya, ngaji kan kelas-kelasan, ono ngaji didesain calon mujtahid, kaya Imam Malik mulang Imam Syafi'i. Iku Imam Malik ayo waca, kula pun apal, diwaca muwatta apal sama maknane. Iku ngaji calon mujtahid. Anak ngaji calon mlebu swarga ya man ro'ani man ro'a man ro'ani semoga calon. Ya cok nggih wajahku delok ya wis ibadah. Ngaji kan kelas-kelasan ono ngaji dididik. Kowe bangun itu bener ngaji diulang Mbah Zubair itu dididik ala mustahil. Makna dhuwur di maknane guru di makna terus ini Mbah Zubair. Mergo standar mustahil. Nah kowe kan gak ngaji dhuwur maknane guru ya dibarno, dimaknani nah ya. Kan timbang lali. Jadi ngaji ono loro, ono ngaji didesain mustahil, ono ngaji ya pokoke mlebu dosa. Iku wis ora perlu alim wis pokoke berangkat. Jadi Muhammad, wah akhirnya dua terus jenenge Muhammad bin Hasan ambek Imam Syafi'i dua dino debat. Tapi baru kayak debat itu Imam Syafi'i iso ngarang kitab usul fikih. Makanya adiknya mengenang an-nasu fil fikih iyalun ala Abi Hanifah. Asal wong alim fikih mesti anak buah Abu. Mergo dekne mulai pinter. Iya, fikir ya bener apik ra ono hisab, tapi ora iso nulung wong. Terus nak donya diharamno dipek wong kafir, wah tambah digo ngrusak. Ngomong deh. Semua pendapatku dulu tak revisi. Terus akhirnya jadi kaul jadid. Jadi ulama itu yo. Ya semua. Iku waktu balik kancaku, angkatan awal. Kiai-kiai salaf rong duwe kurikulum. Anake ora ono sing kurikulum. Bareng gurune Istiad rubah di kurikulum, anakku wis kadung ora apa-apa. Ora iso bahasa Inggris, ora iso bahasa Indonesia. Korban fatwa kaul qadim. Korban fatwa kaul apa? Ah, kalau Gus Kiai desa mau celananan, bareng tua-tua guru nek celananan. Nek nek celananan kadung isin, wis kadung tau ngaramno apa. Jebule kiai ini rubah. Kaul apa? Jadid. Dia ini ra menangi perkembangan. Lah Imam Syafi'i ngalami seperti itu. Itu mungkin. Nah, Sufyan bin Uyainah aku ngalami niku nggih Mas. Dia ini tahu berpendapat. Duit kok haram ku bahaya sekali. Suwe-suwe bareng anggere ana kiai melarat ku terus iku dimanfaatno kaya pejabat. Mangkel ya. Saking mangkelnya tau ngendikan ini Sufyan bin Uyainah, ya agak kasar ngendikan. La'an uhasaba aku atuk dihisab 1000 dinar. Timbang dadi wong alim melarat, terus gantungno urip mbek penguasa. Wis aku atuk dihisab lah mbek pangeran. Karena dekne, cara dekne zillatus su'al, zillatut toma iku luwih akbah, luwih elek tinimbang zillai subhat. Subhat gampang ngadepi pangeran, kok gampang sepurane. Timbang zillai toma. Ya rubah, Sufyan bin Uyainah akhirnya tua-tua ya. Rubah. Nah saya jamin rubah seperti ini, ora kok ninggalo guru, tapi dia tahu satu kondisi di mana itu tidak mungkin. Iku sirine kena apa? Angger ulama kok rata-rata ditinggal muridnya tanpa ono konflik. Saya ulang lagi, tanpa ono konflik. Tak contohno mulai zaman sahabat. Abu Bakar ketika dadi khalifah, iku ahla Badrin ambek gajine Muawiyah iku padha, ambek gajine Abi Sufyan iku padha. Padahal Abi Sufyan Islam tuh ba'da fathi napa? Makkah. Ambek Ali gajine padha. Cara Sayyidina Ali 1 juta ya Abi Sufyan 1 juta. Umar wis gremeng. Kok iso ahla Badrin asabiqunal awalun kok iso dipadakno piye? Umar diparani. Kan diparani enak wae. Yo fadilahe perang, fadilahe derekno nabi, fadilahe keapian iku ganjarane ning akhirat. Iki urusan donya. Donya iku profesi apa? Profesi. Dadi padha gajine wong iso maca muin, wong guru TPQ. Ambek guru TPQ tenan sing cara Pak Nasir sing sandale apa? Jijit ngarep. Iku yo padha mulang TPQ-ne. Senajan to dekne iso maca muin wong tedire guru MTS misalnya. Ya padha mek sing engkek ra iso maca muin. Umar mau gemang-gemeng. Piye karepe Abu Bakar? Wes, dijawab. Lho nak pancen fadilah tenan ganjarane pangeran kok ning akhirat kok swargane ra beda Abi Sufyan mbek Sayyidina Ali. Ning donya padha. Wong mau profesi cara sinten? Said Abu Bakar. Barang era Umar direvisi. Kira-kira Sayyidina Ali misalnya 10 juta atau 5 juta, sing Abi Sufyan ya 1 juta atau setengah juta. Diprotes, lu zaman Abu Bakar podo ngene-ngene. Jawab Umar lucu. Umar kan wong kotok. La usawi. Sangka kata tasya. Bena man qatala ma'a Rasulillah wa be man qatala Rasulullah. Mosok wong sing perangi nderekno Nabi tak padakno wong sing saurip-uripe men merangi Nabi. Lah Abu Sufyan niku pas perang Uhud itu cek pemimpin wong kafir, pas perang Khandaq itu cek pemimpin wong Ali saurip-uripe nderekno Kanjeng. Mosok la usawi bena man qatala ma'a Rasulillah bena man qatala Rasulullah. Gak bakal padha. Ganti kebijakan. Jare takoki. Lah yen pas Abu Bakar jenengan menenge. Lah aku ora mimpin. Era Utsman yo ora nganggo mazhab Abu Bakar, yo ora nganggo mazhab Umar. Akhirnya sing berbau-bau ala Badrin di pensiun, sing berbau-bau rawan masalah di pensiun. Akhirnya ngangkat kerabatnya. Masalah meneh Pak. Akhirnya dia dianggap kroninan. Lah iki maksudnya iki cerita iku donya, anggere cek sosial iku ruwet ngono maksudnya. Mulane kira usah fanatik pilpres. Pokoke asal cek donya hitung-hitungane. Kula eling bapak kula niku nek ana wong fasik kok adzan ning masjid ku seneng. Iya nek iso dadi muadzin, syukur-syukur dadi imam cara bapak. Cara fikih protes. Tau fasik ta apa kok dadi imam? Jare bapak, nek menawa adzan dadi imam terus isin ape fasik. Ya masuk akal wong iki ilmu sosial. Tapi cara kiai liyane, lah kene wong saleh-saleh kok diimami wong. Ya ilmu sosial itu kan enggak stabil. Ya sudah, akhirnya ada dua mazhab. Kanjeng Nabi tau ngendikan ping pindho. Pertama ning bab fikih, ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa asan nuhum. Ono standar ideal. Wes oke, kita sepakat. Tapi kadang Nabi ngendikan sederhana. Ya apa? Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Sebagian riwayat sallu khalfa kulli barrin wa fajir. Salat yang gelem dadi imam madhep ngulon wis makmum kan. Lan kula niku temu ndi ya makmum wis ngiling-ilingan ana sing nglakoni hadis sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Sallu khalfa kulli barrin wa fajir. Tapi kula lagi seneng nek ana masjid sing nganggo ukuran standar. Paling qori, paling afqah dadi imam, liyane mundur. Ya ana hadis. Sing kaya kula ya ana hadis. Ya karena tadi Rasulullah nabine wong akeh. Apa bak dhewe sembrono. Lah ini yang nah, seperti ini Gus, mau ndak mau orang itu harus tahu-tahu itu beda mbek gurune. Ya tahu-tahu beda mbek. Wong Mbah Mun nak cerita kula, dhisik Jumatan Mbah Zubair fanatik model muin. Saking model muin cara sarang cara Mbah Zubair senajan to tamak ya zakulun bismin. Tapi buyute sarang mutalasika, ya masjid kudu sitok. Cara muke nak ngoten nggih. Dadi nak ana Korea sing tamaya zakulun bismin, bajing Jawa, bajing Madura, terus sekarang wis iku senajan to tamaya zakulun bismin namanya beda-beda tapi nak buyute mutalasika kaya sarang itu tetep kudat koryatan wahidah. Tapi ana kaul dhaif sing darani pokoke angger tamaya zakulun bismin fadikulin hukmu. Ya akhirnya ya beda. Istilahnya Mbah Zubair sama Mbah. Tapi orang niat nyulayani, ya tahu-tahu ada kondisi sing dadekno beda. Kaya dhisik guru-guru mulang cah cilik ya turutan. Ngerti-ngerti muridnya nganggo ikra qiraati. Apa niat nyulayani? Yo ngerti-ngerti ra payu ngono. Lah ya mulane beda ora kudu tukaran. Maksud beda iku tukaran. Nah saiki ora beda udah anggap sumber. Sebetulnya enggak. Kalau kamu bicara sejarah ya tahu-tahu beda. Kayak Imam Syafi'i mulai cilik diulang guru dijak melarat. Oke, melarat oke, bebas hisab oke, pokoknya Fadilul Fakri diulang. Ketemu ki fakir atau ngekeki sing ki sugih. Ngekeki mulai rubah. Iya. Warang ketemu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani tambah parah meneh. Mulane cara kula kiai-kiai kesunatan ngitung dhuwit ning kamar tak ning ruang tamu. Ben muridé ra kepikiran nyalami template. Meriang aku. Cara sampean ngitung dhuwit sak miliar. Santrimu de azam salam template 50.000. Yakin ra sido. Yakin mundur. Terus apa artine 50.000? Lah iki ora. Kowe di dhuwit sak miliar tiba bom melarat bisa. 50.000 ya masuk. Gak oleh Gus modus. Nek suke ketokno. Dadi sing ape ra sido ben tetep ra sido mergo ya mergo. Yo ora sugih tetep modus. Nah, akhirnya sing azam 50.000 tetep masuk. Cara kula, maksudnya kula kerja Gus Safi ora kiai liya. Dadi ora iso digeneralisir iki waki atau ainen dadi ora iso. Dadi wae pesan kula setunggal nggih. Karena ini ngaji ilmu, kula nganti saniki nggih sinau balaghah. Bahkan 2 minggu yang lalu kula cek sinau Mughnil Labib. Nganti sakniki kula cek sinau sorof, cek sinau i'lab. Karena kita butuh, ilmu itu kita butuh. Nanti kalau ilmu balaghah itu habis. Saya ini cerita ya, bukan sombong. Gus Zofur putrane Mbah Mun sudah dokter tafsir. Itu keluarnya sama saya seperti itu. Gus, tolong jenengan bikin tafsir sama saya. Karena saya di Jakarta ini minoritas. Mereka kalau menganalisis Quran dengan balaghah itu nggak mau. Saya diajak mereka nggak mau karena saya fanatik ilmu balaghah. Tapi mereka dipakai analisis dengan balaghah nggak mau. Jadi yukhalifu dhahiran nasi. Setiap dijak ilmu balaghah yukhalifu makna seperti itu yukhalifu dhahiran nas. Tapi ya tentu tidak semua orang di Jakarta begitu. Saya juga sedang baru koalisi sama mufasir-mufasir Jakarta supaya mau pakai analisis ilmu. Karena kalau enggak kita kafir semua. Coba wa may yatawallahum minkum. Coba siapa yang pernah mengangkat pemimpin wong kafir? Coba pemimpin pesawat pilotnya kafir, ya toh. Santri kadang kulaan ning kaji moh kulaan ning Cina. Kenapa? Kajine ora kena diutangi, jenane kena. Mergo ayat wa may yatawal. Ngerak gendera la ilaha illallah rawani, merah putih wani. Berarti ngalahno kalimat tauhid. Kafir. Wah, ya kafir kabeh pantem. Mestine kan yo kowe mikir, kenapa ora ngerek la ilaha illallah kok ngerek merah putih? Mari kudana paling. Wong oleh ra tau ngaji lah, nak misale ora gelem ngerek la ilaha illallah kafir lah Kanjeng Nabi ini sulh Hudaybiyah atau menghapus asmane Muhammadur Rasulullah masyhur. Hadza ma shalaha alaihi Muhammad Rasulullah ma'a Suhail bin Amr. Jadi Suhail bin Amr, "Piye mat kok tulis Muhammad Rasulullah? Law alimna annaka Muhammad Rasulullah ma qatalna." Lah aku nak ngerti ke Muhammad Rasulullah ora tak perangi. Lah apa merangi Nabi? Tulis Muhammad bin Abdullah. Jare Kanjeng Nabi, hapus li hapus. Jare saya moh kula mboten purun ngapus. Wong kok ngapus Muhammad Rasul. Mane kaya jogeman gedeng ekstrem nemen-nemen Sayyidina Ali ya moh ngapus. Moh jare Kanjeng Nabi. Ya wis tanganku dudono karena Nabi ummi ya. Tanganku dudono tak hapus dhewe. Dihapus ben Nabi, tulisan Muhammad diganti Muhammad bin Abdullah saja. Saya fikihno, fasul masail. Piye hukume ganti Muhammad Rasulullah diganti Muhammad? Ayo fasul masail no. Terus diarani haram sing lakoni iku Kanjeng Nabi. Sing duwe fikih mbok semprit. Sing duwe syariat sih mbok salahno. Tapi enteng ya hapus. Wong aku ditulis ra ditulis tetep aku Rasulullah. Hapus li tenang wae, masih dihapus tulisannya aku tetep enteng ya. Ya cara wong NU paling meskipun enggak bertopi la ilaha illallah tetep la ilaha illallah. Jadi maksudnya ya tapi kadang kelirune ngono, topine wong NU barang kelirune kadang topine ora la ilaha illallah tapi malah kadang tulisan ora karu-karuan. Karu-karuan. Ya tapi gue lucu-lucunan lah sungguhnya. Tapi kalau secara ilmu seperti itu, balaghah itu penting. Karena kalau tidak ada balaghah, takut saya semua hadis yang dohirnya mengkafirkan kesalahan itu nanti dianggap muhkam. Iya kan, nuruti Mizan Kubro itu sampai ngendikan gini. Lah nak nuruti hadis ngono, laisa minna ra ono sing umat Nabi. Laisa minna man ghasyana. Wong tau bodoni berarti laisa minna, ora termasuk umatku. Sing tau bodoni meh kabeh. Kabeh. Berarti kanu laisu min ummati Rasulillah kama sarraha bidzalikal hadis sahih. Laisa minna. Terakhir apa? Kama soal Albani. Sembrono. Hadis di mati sahih sapa? Albani. Candi ra jelas. Mesti ra jelas iku sakjane ora kelas Albani kok nentokno hadis sahih. Tak ora iki cara kula yo kliru. Senentokno yo al-aimat. Apa paling enggak ya sahibu kutubis sittah. Albani wis melok-melok. Saiki ora. Wes rawahu Tirmidzi kuwi cek kama sahahul. Dadi fat Tirmidzi yahtaju ila tasihil Albani. Wal Albani la yahtaju ila tasihil Tirmidzi. Ora. Sembrono. Saiki usum ning kampus-kampus iku tuku kitab hadis sing wis ditangkeh. Wah mate. Kuwi cukupan kantong tuku. Haram terus. Lah wong wis riwayate Tirmidzi iki cek. Kama soal berarti kan Sahihut Tirmidzi yahtaju ila tashihil wal Albani mustaqil. Allah karim. Bes. Ora usah ngono Kang sembrono. Sesuk sampeyan dadi muhaddis sampe ngecek Bukhari. Sesuk Bukhari pisan dicek. Repot sakniki terus. Kula riyen seneng Gus tuku kitab edisi tahqiq. Pertama seneng, mergo regane larang, kula niku kan isin tuku kitab murah. Sajane faktore ya mau isin kok. Akeh kan tuku semurah. Ya mau berdasar pikir mbek apa? Medhit ambek irit. Dadi wis tiga kombinasi iku milih sing murah. Tapi nak wong pikir medhit itu ora sedo medhit, jenenge ya pikir tok wae. Kula niku tumbas tas ya. Riyen sering. Kula kan punya kitab minimal 3 yang kitab-kitab terkenal. Kayak Ihya itu saya punya 4. Cetakan Toha Putra, DKI, terus cetakan Darul Fikr, Darul Hadis, Al-Qahirah. Punya 4 saya kalau Ihya. Banyak kitab-kitab Ummahat itu saya minimal punya 3, 4. Sebenarnya saya dulu itu faktor muqabalah. Warung tuku sing edisi tahqiq malah gelo. Lah Imam Ghazali itu gak sakral, kena semprit. Imam Ghazali terkenal Hujatul Islam kena semprit. Wah matekno. Lu tak pikir ya oke lah Imam Ghazali jen wong tasawuf, nak menawa wong-wong ira roh tasawuf. Bareng kitab hadis ngono pisan. Kulo gadah Tirmidzi. Jami'ut Tirmidzi. Umumnya Tirmidzi berang jilid umumnya. Orang jilid. Kulo duwe sing 6 jilid gara-gara edisi tahqiq. Wah anggere guri yo kama Sahih Albani. Tak Fatihah Imam Tirmidzi. Mbah nasibe jenengan. Wis kondang ngono jebule cek buta musahih. Wis sing sabar jenengan. Lagi aja geman ngono. Jadi aja geman ngono. Kitab Sayyid Muhammad, kitab harus kita pakai model kita. Makanya saya senang model kitab Sayyid Muhammad Habib Zain. Kita butuh orang-orang baru sing minna yang termasuk kelompok kita supaya memastikan bahwa kalau sudah ada al-kutubus sita ya sudah itu cek kosong. Harus kita terima. Napa harus kita soal nanti ada analisis itu karena potensi mansuh atau potensi am sing mukhassas atau mutlak yang muqayyad. Ya sudah kita analisis pakai usul fikih. Jangan lalu hadisnya disemprit. Karena kalau kamu ngikuti Albani, artinya ada rawi-rawi yang dulu sudah ditakdil kalau bahasa kan ada al-jarhu wa ta'dil. Ditakdil oleh Imam Bukhari, ditakdil oleh Imam Tirmidzi, kemudian kena semprit. Kenapa? Kayak apa tidak sopannya kita? Nah kalau matan, saya ulang lagi ya, kalau matan, kalau salah kan gampang. Paling kemungkinannya apa mansuh. Ya masyhur tuh misalnya al-wudu mimma masatun nar, dulu Nabi kalau habis pegang sate yang kena api, Nabi apa? Wudu. Nah, itu kan nanti terus dulu nyuwun sewu kalau orang jima ndak keluar mani enggak wajib mandi. Mergo Nabi dawuh innamal ma minal ma, kewajiban mandi yang melibatkan air berasal dari inzal, keluar mani. Kemudian itu dinasah idza jalasa baina syu'abil arba faqad wajabal ghuslu. Jadi jima wa illam yunzil meskipun ndak inzal mandi. Jadi kalau hadis kan gampang saja. Makanya saya setuju model Madrasah Ghazaliyah Sarang itu. Bukhari itu gak diajarkan di Madrasah Sarang, yang diajarkan Sahih Muslim. Karena apa? Bukhari itu saking fanatiknya sanad, meskipun mansuh itu harusnya di depan, kalau sanadnya tinggi nasih itu nasih di depan. Makanya infaroda muslimun bimazaya, di antara maziyahnya Sahih Muslim adalah dia meriwayatkan hadis mansuh terus disusuli hadis nasih. Dan itu kadang sehalaman. Apa? Jadi misalnya ini gimana, Mansur? Babun inamal ma'u minal ma. Langsung disusuli hadis babun apa wujub babu wujubil ghusli wa illam yunzil langsung. Sehingga kita langsung tahu kalau inamal ma minal ma sudah dihapus hukumnya. Sehingga makanya muqarrar di Sarang itu pakai Sahih Muslim karena langsung urut. Misalnya sholat madhep Baitul Maqdis. Karena Rasulullah gini-gini sitata asaru saron au sabata asaru saron madhep Baitul Maqdis. Terus langsung babu nasil kiblat. Jadi langsung gimana? Sehingga bocah sing ra sempat alim lah, delok halaman iku tetep konangan. Karena sehalaman kadang. Judul terus dikasih judul. MGS itu pakai Sahih Muslim yang berjudul. Senajan toh pengarangnya tidak pernah pakai. Imam Muslim ketika ngarang itu tanpa judul. Tapi semua percetakan sedunia itu memberi judul. Nah, itu judul itu diambil dari Syarhun Nawawi. Dari apa? Syarhun Nawawi yang apa? Terus dikasih judul tadi. Nah, barokahnya judul itu nasakh mansukh itu jelas. Nah, Bukhari enggak. Bukhari itu karena fanatik sanad. Ya sudah, kalau sanadnya Ali di depan. Kalau sanadnya tinggi di depan, sanadnya agak pati tinggi di belakang. Sehingga kadang nasakh mansukh itu nasakhnya di depan, mansukhnya di. Makanya nak ngaji Bukhari, nak ra alim memang kudune dilereni. Cara Mbah Dimyati Pandeglang, ana kiai ra alim kok maca tafsir itu disurati. Leren, utekmu ra tok. Bukan karena apa-apa ya, karena memang bahaya kalau jadi ada kitab tertentu, memang butuh, mau tidak mau itu harus pakai itu. Karena takutnya tadi ada hukum yang di Quran kan hanya ada satu, yang nasakh mansukh mansukh di depan itu. Yang masalah iddatul mutawaffa 'inda zaujiha itu. Nah, ya itu kan dulu mana itu? Kan dulu enggak, dulu nasakhnya. Dulu nasakhnya coba ya. Hukum yang nasakh itu kan walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asyra, itu kan di juz 2. Dua tengah ya. Juz dua tengah ya. Ini awal kan? Terus yang mansuh malah di belakang. Sing walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja wasiyatan li azwajihim mata'an ilal hauli, itu kan nasakhnya itu di depan. Mansuhnya di belakang. Itu tok. Maksudnya yang sama-sama ayat madaniyah loh, kecuali memang makiyah. Kalau makiyah kan dari awal kan memang ya memang makiyah. Artinya makiyah itu jika judul makiyah wae potensinya sudah ya mansukhoh. Itu juga adanya satu. Nah, kenapa itu terjadi? Ya semua enak nak Quran kan, oh tauqifi, ora usah roh. Penting ya peringatan saya itu. Jadi saya bisa gini ya barokahnya ulama-ulama dulu itu. Yang namanya ulama itu harus dari gurunya halan wa maqalan wastintajan. Wastintajan itu istinjat. Istinjat itu ngambil kesimpulan. Ngambil kesimpulan ini contohnya bisa. Ini oh tak dudono. Ini termasuk Imam Syafi'i yang ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Tawari carane ganti hadis. Tapi ganti makna nih. Tasaddaqa Rasulullah sha'an min tamrin au sha'an min aqitin. Rasulullah itu dulu menzakati sha'an min tamrin. Sudah Imam Syafi'i diganti, tamr diganti qut. Nak ngono zakat itu wajib fil qut. Qut min ghalibi kulli baladi, quti baladi, sehingga orang Indonesia zakatnya ya beras. Terus. Wala zaman Gus Syafi'i ini dengerin. Ini masih bakas kenapa murid tahu-tahu beda dengan guru. Wala wali zaman Mbah Mun tuh sering guyon berkali-kali zaman saya ngaji di Sarang sampai sekarang. Lah iya, petani beras wis kere wajib zakat. Petani kakao, cengkeh sugih-sugih gak wajib. Mau perkara sing ditandur ora qut. Jadi dulu Mbah Mun urung tahkim tapi amen gojlok ngono terus. Nah, kula termasuk murid parek, nak bab ilmu kula murid parek. Cara kowe piye? Aku ya kula anut jenengan. Ayo do gawe madzhab. Maksudnya iki pancen kudu dipikir. Kula terus eling. Kula niku pun sinau fikih zakat seperti itu. Bareng Fathul Masail teng Lirboyo, kula cek minoritas gawe zakat. Cengkeh, zakat profesi ku cek minoritas. Wah, matekno wong. Tapi minoritas untuk mandat. Tapi ono wae sebagian musyawirin sing setuju. Wonten Fathul Masail pas teng Lirboyo. Sebagian santri ya pun setuju. Gara-gara korban sering digojlok Mbah Mun tadi. Singkat cerita, terus fikih zakat tuh diterjemah bahasa Indonesia. Sing biayai DKI Jakarta, yani Sutioso. Sutioso melok biaya iki fikih zakat. Wah, melok. Diterjemah bahasa Indonesia. Sing akhirnya jadi panduan Lazis Bazarnas ya. Bazarnas nasional. Saya itu ikut prosesnya. Akhirnya digenti nih ngene, rungokno. Awas nak keliru. Tasaddaqa Rasulullah sha'an min tamrin diganti qutan, oleh Imam Syafi'i diganti qut. Imam Yusuf Qardawi lah ganti ra trimo qutan, ma tunbituhul ardhu bar saya. Ah, agar tukul. Oh, jeneng. Yo tak baleni nang ora paham. Tamron jadi umum, qut menculat meneh ma tunbituhul ardhu. Angger tukul. Wes Yusuf Qaradawi lagi dokter, lagi populer-populer, wis dua dalil sak kecekele. Termasuk aku dalil ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard. Ma'amun. Akhrajna lakum al yasmalu kulla nabatin bar. Cara dekne ora basa Jawa ya fayasmalu cengkeh wal kakao wal nopo kon. Tomat pokoke sak melon. Buar saya. Nah, Mbah Mun iku sing aran ulama alam jadi itu. Kulo niku bolak-balik. Kulo tiap ketemu nganti saya dijak kasih. Ketemu teng Medina nggih bahasane kayak bodoh gitu. Cara kowe piye? Lah kula anu jenengan, kula murid jenengan. Wong tak takoki cara kowe. Karena ya iku jek ngeper fa'alaman al qudwah fi hadza zaman terus fatwa wong sing dadi panutan kudune pinter-pinteran. Zakatno khadrawat ta ora iku pinter-pinteran. Jadi yai gak fatwa tapi ngekeki hak wong fatwa. Aku ya nak kula nekat mawon, pokoke nak ketoke wong medhit tak wajibno zakat. Lah maksudnya, lah nak wong lomo mboten diwajibno zakat wis ngalang-alangi zakat. Les bin Sa'ad iku ora tau zakat selawase. Saurip-urip ora tau zakat. Jenenge Les bin Sa'ad. Gurune Imam Syafi'i juga. Sampai Imam Syafi'i pernah muji Al-Laits afqahu min Malik dalam fikih Al-Laits afqahu min Les bin Sa'ad itu Mansur iku penghasilannya sak wulan iku alfu dinar, mes sak miliar, gak tau zakat. Saking lomane wong, mergo zakat iku mok rubuul usyur. Dekne sedekah iku meh sulusai malihi. Malah aku mana? Ya, kan aku medhit kalau wajib zakat, Allah lomo ya bener kuwi. Lah wong lomo ora usah wajib zakat, malah nglangkai. Lho nggih to. Wong lomo kaya Mbah Mun iku nak panen entuk dhuwit. Iku misale dhuwit 100 juta. Iku sing diamalno iso 70. Nak wong medhit kan enggak. Mulane wong lomo iku ora wajib zakat. Ora karena apa? Sing diamalno wis nglangkai. Ojo kok kaji desa. Kaji desa iki sing cerita nggih, Bang. Kaji desa iku nakalan. Tapi tak turuti, nakalane tak turuti. Dadi ana kaji, Gus. Iki kisah nyata. Iki ceritane Bang. Kena dadi kiai kudu pinter-pinteran. Ana kaji desa. Angger akhir Ramadan kan zakat. Misalnya nak sak miliar berarti berapa? Kan sak jutane 25.000. Nah, sak miliar berapa? Hah? 25 juta. Ya rubu'ul usyur gampang. Kowe tak warai matematika Arab, rubu'ul usyur berarti sak miliar usure 1 juta. Iya kan? Terus rubuke 25 juta. 25, 25 juta. Wes sak miliar gak ngarah duwe wong desa. Kayak 1 juta. Nah 1 juta piro? 2,5 juta kan. Tiap tahun. Pertama wonge lomo. Lomo iku ana muludan disumbang. Ana rejepan disumbang. Padahal sak desa misalnya musola limo kan kena ping limo. Kok ketemu kiai yo ngamal. Bareng dihitung terus. Tak amal tatawuane dekne nglangkai kewajiban zakat. Akhirnya dipercil, wah anak ini terus sak bangkrut. Singkat cerita dekne dihitung, pokoknya agar akhir sana itu kan misalnya zakat sak juta, misalnya datang sak juta. Engko yang ngono. Tarikan Sawal 100, engko ana tarikan muludan ya 100. Engko nak musolane kan lima, ning desa kan musola lima ya. Muludan lima ya satusan. Getun Mbah kula lomo. Rumah kula rak terakhir, jebule jek ana tarikan malih. Jadi bapak dari akal. Yo ngene Ji, nak kowe pancen abot timbang ra ikhlas, anggapnya takjil. Kan ngitung coba akhir keluar. Nak ana wong narik ya dianggap takjil. Tapi yo medhit diapakno. Lah saiki bandingno wong lomo iku kadang didik 2 juta wae diamalno sak juta. Kok Sayyidina Umar kan diamalno separuh, kena Abu Bakar malah kabeh. Lah iku sirine kadang ana wong sugih gak wajib zakat. Lah, tapi wong ora paham dadi kok. Oh, ono kiai ora wajib zakat wong sugih wajaran apa rungokno sik to. Bocah kok ngamuk wae pegaweane. Maksudnya wong sugih lomo iku mbok wajibno zakat, mbok wajibno apane? Wong sedekah iku nglangkai. Ah saiki wong sing lomo-lomo kaya wong soleh-soleh. Rata-rata sedekah mbek zakat akeh ndi? Wong akeh sedekah iki cek mbok wajibno zakat biang kene wis. Lho nggih wis wong lomo-lomo desa wae ngono. Nggih ki Mansur, misale panen yo ngopahi, yo zakati, yo diluwehi. Terus cek wajibno. Nah soal khadrawat kula dikenangan ngene, Gus Safi, ini kisah nyata. Kula dikonco cak Indramayu. Pertama sawah sak hektar ditanduri pari, ku melarat. Ning pondok melarat ning kanca kula. Bareng krungu kabar ditanduri kangkung, sugih tiap 3 dina panen dikirim di Jakarta. Cak Indramayu dadi wong sugih. Ditakoki kula ngono. Gus, zaman kula wis zakat tetep melarat. Mergo pari mau. Saiki ora wajib zakat, kesugihan lah. Lah piye? Tanduranku kangkung. Luar saiki. Tapi yang mending ngene, ya ora wajib zakat tapi wajib lomo. Ya mending ngono. Lah piro Gus lomane tak wetung nglangkai zakat. Terus protes. Lho kok nglangkai zakat? Ngamal kok getun ayo. Nah, kenapa dulu ulama bilang khudrawat itu tidak wajib zakat? Karena dulu aku jeeling, Gus, zaman jenengan mondok jenenge santri masak kangkung ame galeng-galeng. Jadi gak mungkin kangkung kok sak nisop. Iya ta ora? Nggih. Saiki kangkung ditandur sak hektar, Kelola. dikelola. Trek-trekan, yang ngalangkai sak nisop. Mulane Mbah Mun ngendikane ya mau ngeper mau. Saiki ana khudrawat fawaqih aksaru iktisadian secara ekonomi luwih prospek. Ora bu wajib no. Mbah Mun pokoke arahe terus dalil-dalil pokoke wa mimma akhrasnakum minal ard. Ya mau. Tamer kena kut lahir dadi mimma tumbitul ardu bar. Maksud saya begini. Kalau misalnya akhirnya Mbah Mun fatwa, wong petani kakao contohnya aja kanggo guys. Petani kakao cengkeh wajib zakat. Itu bukan berarti beliau yukhalifu Bazubair. Bazubair bukan berarti yukhalifu man qablahu. Mergo ana kondisi sing tahu-tahu murid itu ngerti-ngerti ya ijtihad dhewe. Tapi ora ana bab mukhalafah, paham? Lah dhisik pertanyaane kan kula jek eling Gus, pas iku contone jek Tanri Abang, aku masih ingat betul pas musyawarah di Lirboyo. Tanri Abang zaman itu per tahun itu dapat gaji 500 juta. Zaman itu banyak sekali. Lah iya wong gaji sak piro? 500 juta ra wajib zakat. Mergo profesine konsultan. Petani gara-gara nasib elek nandur pari mau. Salah nandur kot kan ngono. Wajib. Makanya kula niku ngakoni Imam Nawawi sing aran Majmu' wali tenan. Imam Nawawi nyontokno ngono. Termasuk tijaroh adalah man ajjaro nafsahu lil hammad. Orang yang menggadekan dirinya, yang menyewakan dirinya untuk jadi tukang angkut. Iku wajib zakat. Mergo ijaroh apa? Menyewakan diri. Jadi termasuk ijaroh adalah tijaroh kan. Tijaroh kan taklibul mal li ajli ribhi itu memasukkan ijah. Termasuk buruh manol umpomo. Iku kasil sak nisab. Cuma Imam Nawawi dhisik kan gak bayang, mosok buruh manol untuk duit sak nisab kan meh 40 juta guys. Ya hitung mawon. Sak nisabe tijaroh kan padha mek zahab guys. Sekarang zahab kan isruna miskola. Rata-rata ulama saya darani 84 gram. Itu nggih, bangun lah ngitungnya 84 gram. 84 gram misalnya sak grame 500.000 kan 42 juta. Kan gak kebayang manol pasar di duit 42 juta, ada umure haul kan semua yang melayu. Entek lah kaman. Tapi bareng konsultan, konsultannya kan menyewakan dirinya untuk konsultasi hukum. Kayak pengacara saya sak miliar, menyewakan dirinya untuk jadi dosen, untuk jadi apa? Konsultan bisnis. Akhirnya saya sepakat, anggar profesi wajib. Nah cara kula mubalek ya profesi. Maksudnya sing wis ora dai lha apa lho, sing wis ya mau misalnya di Kalimantan berapa tempat kalau satu nggak mau saya rugi. Iku dai apa pedagang? Sing ngomong ngono lho maksudnya. Di Kalimantan saya mau kalau 6 titik, karena kalau satu titik saya rugi. Itu aja tiket harus panitia. Iku kelakuane dai ta pedagang? Coba lah sing ngomong wong kasut wong objektif ra. Nah, iku hasilnya cara kowe wajib zakat to? Wajib. Wajib. Mergo apa? Iya, semoga sampeyan ngene. Mun niku terakhir niki ngaji muhadzab niki sing bab zakat. Bab haji maktub. Mun badhe niki buka. Badhe niki kula mergi nembe kampanye haji maktub. Dene iki kula sukani mukadimah ya. Di Indonesia itu sudah ada adat yang baik, nak ana mayit dereng kaji kan dikajeni. Jenenge kaji napa? Aman. Oke, itu baik. Ya. Tapi akan lebih baik lagi kalau ada adat kaji napa maktub. Jadi ngene lho Gus, di keluarga yang lumpuh misalnya atau tangga sing lumpuh, cara zahir gak mungkin apa? Haji. Mumpung menangi jek urip, cara kula iku dimakdubno wae ben melok urun niat. Paham ya Mansur ya? Ben urun apa? Niat. Karena nek wis mati kan dikajekno niku mau ngilangi apa mbok ngalalo tirkah tok to. Kula baleni malih. Zaid iku lumpuh, 2 tahun lagi mati. Nek wis mati dikajekno kok tirkah kan mau nggo ngalalno tirkah. Tapi nek dekne jek urip niat, paham Gus ya? Karena waiting listnya panjang, tunggunya panjang, dekne makduf. Kan dekne urun niat dan dia juga yang memutuskan ya wis sawah iki tambah itu dol wae nggo kaji apa? Amanat. Maksudnya makduf apa? Itu dulu sebetulnya lebih terkenal timbang kaji amanat ya maksud zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi di Indonesia yang terkenal mau kaji nopo amanat. Nah, itu salah. Maksudnya salah ini Gus. Oh, itu sudah baik, cuma harus lebih diterkenalkan lagi kaji nopo makduf. Mun kula waca niki tambah. Kula waca nggih, niki penting. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa tajuzun niyabatu fi hajjil fardhi. Sing mulai faslun sing alinea kedua. Wa tajuzu lan wenang apa niyabatu genti fi hajjil fardhi dalam haji fardhu fi maudhi'aini dalam rong panggonan. Ahaduma di salah jine maudhi'aini ku fi hakil mayyit ing dalam hakil mayyit. Idza mata nalikane mati sapa mayyit wa alaihi lan iku wajib ngatasi mayit hajjun te haji. Maksudnya zaman urip itu mampu haji tapi tidak haji terus mati. Itu wajib dikajeni napa? Amanah. Nah niki wasani fi hakiman ing dalam hake wong layak diru kang ora kuwasa sapa man ala subut ing atase anteng ala rohilate ing atase kendaraan illa bimasakoten kecuali kelan repot wiri mu'tadatin kang ora biasa kazamini kaya dene wong lumpuh wasyekhi lan wong tuwa al-kabiri kang rentah. Ya ini kan gak terkenal di Indonesia. Orang masih hidup dikajeni jenenge kaji napa makdum ya nek ning fikih jenenge kaji napa makdum. Wa dalilu te dalil alaihi ing atase hadasani kuma rawa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma annam ra'atan min Khas'am iku atat nekani sapa imro'ah Nabi ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inna faridata wa sak temene fardune Allah fil haji dalam haji ala ibadi ing atase pira-pira kawulan Allah adrokat iku methuki apa faridatu wa abi ing bapak ingsun syekhon hale rupa wong tuwek kabiron kang tuwek banget. La yastatiu kang ora kuwasa sapa syekh utawa sapa abi ayastam sika ento cekelan sapa abi ala rohila ing atase kendaraan. Afa ahujju anhu, apakah saya harus haji mengganti dia? Kala dawuh sapa Nabi, na'am. Yo kowe ngajeni dulu. Kala dawuh sapa imro'ah, ayan fa'uhu dzalik. Ana ta manfaati hu ing abi apa dzalika mengkon-mengkono haji anhu. Kala dawuh sapa Nabi, na'am yo. Kama lokana kowe lamun ana iku ala bika ing atase bapak sira apa denon utang. Fa qadaitihi mongko nekani sira ing den maknane nafaat sing manfaati apa qada uki adena anhu hu ing abuka hu ing abika. Ini jelas ya. Nah padahal sekarang Gus ya waiting list itu kan malah memperparah. Misalnya Ki Mansur ya, Bapak Ki Mansur loro. Nak misalnya ngenteni 2 tahun kan kena dinteni wis ngerti nak loro. Waiting list 15. Mboten sing saiki kan malah 40. Wah. Bojonegoro apa kabeh? 40 tahun. 40 tahun umure sing makdub wis 50. Walah. Makanya ini coba ya yang ahli fikih coba, gak usah debat. Iki urusan mbek pangeran, debat fasul masail barang malah tukaran barang. Mboten maksudnya ora usah debat, iki hukum ora usah debat. Nak musyawarah angsal nak debat ojo. Saiki berarti Gus ya, misale ana wong lara nggih Mansur ya, umur 60. Ya nggih Mansur. Larane rapati nemen. Kaji reguler ngenteni. Aja sing 40 lah, golek sing desa-desa terbelakang gawe 30 lah, gawe tengah-tengah. Gawe 30 berarti 60 tambah 30. Nah itu menurut jenengan, ketika orang itu kaya wajib makdub halan apa nunggu mati? Cara kula halan, Gus. Karena jagani niat itu. Paham ngomong apa jagani niat. Nah dekne kadung mati kan gak ikut memberi kontribusi niat. Padahal dekne nak ara niat, iku mlebu hadis sapa wonge sing mampu haji ora haji, Nabi uga fal yamut insya'a yahudiyan au insya'a napa nasrani. Lah kula niku gadah syafaqah li umat Rasulillah. Kula kepikiran. Makanya saya di Jogja di mana-mana kampanye. Mbok ya ditradisikan apa? Makduf. Ya. Nah syukur-syukur Gus, wonge iku apian ya Mansur. Artine apian gini, saya punya murid apian. Ya wong wis tuwek ya apian tapi jago. Ngene kok, Bro. Apian iku artine ya uteke apik, rezekine apik, terus kiai ya apik. Dadi syaratnya apian ku telu. Nah, apiane wong melarat kan mau apik tok tapi ra iso nglakoni. Ini kisah nyata, guys. Ana wong di wong tua iku lara. Lara, umure wis 60. Gus wong tua kula niku lara, umure wis 60. Kajine piye? Dulur-dulure mendingan ben mati wae kok murah. Mati kan murah, terus Madura wani 5 juta. Gajah mana piro? Itu ya. Madura, sing wong Madura wani. Oh, kawan apa? Lagi maklar kaji wani. Berapa? 4 juta ya? Mati ya Gus, mati kok ben 4 juta. Tadi ya? Waduh, nah, sing kredibel kan 12, 10. Nah, sing umum 7. 7, 8 umum ya. Sing beli ora? Sekawan. Tapi ya butuh oknum ya ora kabeh. Medan barang bodoh. Nggih, kalau niki buan terus. Saya hitung. Kalau dia tidak terlintas sama sekali haji kemudian mati, waris menghajikan itu hanya menghalalkan tirkah. Tapi mayat ini indawa tetap masalah karena nggak pernah niat haji. Paham ya? Paham ya? Ini kan kita hitung-hitungan punya syafaqah li umat Rasulullah. Kita semua sayang sama umatnya Kanjeng Nabi. Jangan sampai ada dzu malin kemudian mati walam yuhaddits nafsahu bil haji. Ya, bab jihad pun kan gitu Nabi. Man mata walam yaghzu walam yuhaddits nafsahu. Kan gitu. Bil jihad ya misalnya bil ghazwi itu. Saya mau bil ghazwi darani ekstremis gitu. Jadi ora oleh hadis kok dirubah iki mau wah mate wong. Mari Islam Nusantara yo. Sajane kayak hadis man mata walam yuhaddits nafsahu. Man mata walam yaghzu walam yuhaddits nafsahu. Mbok sak terus e gitu mate wong. Srek. Hitung meneh. Hitung meneh, Gus ya. Umur 60, paham, Gus ya? Loro. Normalnya kan mati umur 70, iku wis kesuwen. Pilihan. Eh? Pilihan. Wis pilihan. Pomne wis cuci apa? Darah. Niku kan malah nak cara piye, nak cara dokter Bojonegoro kan mulai gitu. Iya, hampir Sampai 1 bulan. Nggak sampai 1 bulan. Ini pengalaman ketara wong loro. Nah, misalnya ada kasus seperti itu, cara sampean di makdubno mumpung urip apa ngenteni mati? Di makdubno wae ben menangi mayit iku, calon mayit iki niat. Paham? Hadisnya yo iki. Cah wedok iku matur karo Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, bapak kula ketika diumumkan haji wajib. Iku nak numpak unta pun mboten saged, pun mboten kiat." Iku wae mbek Nabi langsung nyuwun sewu divonis kon makdub. Tapi makdub ini syarat terkenal. Lalu kula teng Yogyo teng pundi ngaji niki. Jadi ki kenangan kula tak dudono tak piye. Kitab ego mulai. Mergo kayak tuku mat, iki kita madam. Aku yakin kowe ora duwe. Umpama duwe ora mbok waca. Ini kan dari sekian kemungkinan. Utawa aku husnudzon kowe tau maca. Tapi husnudzon kan butuh bukti. Ya muga bener. Tapi husnudzon zaman akhir kan repot. Ya paham, cara kula dimakdubno iku. Napa? Dimakdubno wae ben mayit iki kober mutusno wis sawah iku dolen nggo kaji makdub. Paham ya? Iki jelas ya. Ya, jadi wali annahu ayisa minal haji bi nafsi fana ba'an ghairuhu kal mayyit. Wali annahu kan krana sak temene wong ayisa iku putus asa sapa man minal haji sange haji bi nafsihi, mulane fana ba mongko genti anhu anil makdub sapa ghairuhu liyane makdub kal mayyit kaya dene. Ngono iku dawuhe Imam Muhadzab, jenenge Abu Ishaq Asy-Syirazi. Ngono kula wacakno teks asline teng kitab Umm. Niki kitab Imam Syafi'i. Akhirnya percaya kebuangeten. Mboten, iki teks asline Imam Syafi'i. Mboten gawe-gawe kula. Maksudnya mboten mafhum, mboten natijah. Memang asli teksnya Imam Syafi'i. Oleh ngendikan begini. Kondang tenan Imam Syafi'i, wis jos tenan. Maksudnya kayak ngimamno sumbut, jen wong alim tenan. Qala Syafi'i, ya nak sing rapal ya nganggo rekaman, nak sing apal ya alhamdulillah. Imam Syafi'i dawuh ngeten. Qala Syafi'i wal istita'atu wajhani ahaduhuma ayakuna mustati'an bi badani wajidan min malih ma yuballighu al hajja bizadin wa rakhilatin. Istito'ah itu ada dua. Memang dia mampu secara fisik dan secara harta yang menyampaikan dia sampai haji. Oke, itu istito'ah, nggak ada masalah. Ya tentu dia sendiri yang wajib berangkat. Kayak saya kan wajib berangkat sendiri karena saya mampu secara finansial maupun secara fisik. Karena aku kaji tenang. Cuma kalau jarang keturunan putih itu korban teng sarang. Mulai alit itu diharamno keturunan putih mbek Mbah Mun. Mergo jare Mbah Mun nglarano atine wong dosa ta ora. Kaji-kaji desa wadol Tegal disaingi kethu rego 5000. Iku gelo ta ora? Nggih gelo, Mbah. Gelakno wong dosa ta ora? Nggih dosa. Mulane Mbah Mun fatwane ngrono santri urung kaji keturunan putih diseneni. Lah kula niku ngregani Pak Hamid Pasuruan santrine keturunan putih, Sidogiri ya putih. Mulane kula nate toleransi bertahun-tahun perkarane piye-piye ku ya ana sing keturunan putih. Jadi kula niku yo ngempet benal madzhabain. Wah. Lah kula kadang-kadang mulang sedo kiri. Kadang-kadang setengah kelas iku keturunan kira mergo regani kula. Sing separo regani pondoke putih. Wah, repot. Dadi nek ndelok hadis do nganggo gak baju putih, apa-apa putih iku kesun. Berarti keturunan putih iku sunah. Tapi nek ndelok ijtihate Mbah Mun. Wong desa kaji adol Tegal, adol sak. Mbok saiki ketul. Gelo to. Nggih gelo. Lah gelo ana wong desa kok. Ayo milih ndi? Apa satu-satu? Ya bena-bena. Aku kapan-kapan aku udah rambut, tapi gua kapan? Harus piye, harus. Aku tahu ketemu wali-wali, gambarannya keturunan ireng. Tapi kapan-kapan aku keturunan. Tapi kan kalau tak genteni, saya itu belum pernah juara pakai baju selain putih. Jadi gue iling-ilingan kan dawuh Nabi albisu min siabikum albid. Pokoknya nganggo atribut sing apik putih. Jadi misalnya ono wong, wis ora tau ukuran putih kan gak sunat. Klambiku kan putih terus. Jadi aku tetap sunah Rasul, tapi klambi. Malah yudroku kullu la yudroku kullu. Nah, wis tak pikir kok, urip wis tak pikir. Tak ikut tadi. Saya ketemu sahabat sing fanatik putih kula kelambinan putih. Aku kan gak seketunan ireng nganggo batik gambar buta. Angel wis. Iya, wis abot iku apa? Nanti aku wis tak akali dadi wis. Sampeyan aja anut kula. Nek kula niku sering kepikiran ben apa? Ben. Larian pas pertama badhe minta negeri bingung. Waduh, kabeh tenan. Mosok aku ketelan. Akhirnya waduh. Wis ngene ae, umume ahlul ilm iku insaf saling maklum. Maklum. Yes, akhirnya keturunan ireng. Nek kono traya ngape rak maklum ya. Ya ngono akhirnya. Akhirnya ndak ada masalah napa? Ndak. Repot. Ini dawuh Imam Syafi'i. Yang dikatakan istitoah itu apa? Tadi ya, fisiknya mampu, malnya mampu, ya wajib haji. Itu normal. Terus wal wajusani ayakuna makduban fi badani. Layak biru ayas buta ala markabin bi khalin. Oke. Kedua adalah Imam Syafi'i masih ngebabkan di bab istitoah. Kemampuan kedua adalah dia secara fisik tidak mampu haji karena fisiknya lumpuh. Tapi wa huwa qadirun ala man yuti'uhu idza amarahu ayahujja anhu bi ta'ati lahu aw yastajirahu fayakunu hadza mimman lazima fatul haji. Atau dia tidak mampu secara fisik tapi mampu menyuruh orang lain karena muridnya, atau mampu menyuruh karena itu pun kecelok mampu. Cara Imam Syafi'i itu pun kecelok mampu. Jadi Imam Syafi'i itu lucu. Ketara nak dene ahli lughat. Wa ma'rufun min lisanil arabi ayaqula rajulu ana mustati'un li an abniya dari au akhi tasawbi yakni bil ijarah au biman yuti'uni. Misale wong wis lumpuh tapi bos gudang garam. Oh aku iso nggih hotel iku tingkat 15. Iku maknane ndek iso apa-apa ngangkati watu. Mergo bisa menyewa orang untuk bangun tingkat 15. Artinya apa? Orang yang lumpuh dan mampu membayar orang untuk mengganti dia haji, itu yang mustati. Kaya wong muni, aku kuat bangun omah. Padahal maksudnya mampu adalah menyewa orang. Kondang dari Imam Syafi'i. Jos tenan. Makanya Imam Syafi'i masyhur, dia al-lughawi, ahli lughat, ahli istimalul Arab. Ahli istimalul lughat, istimalul Arab. Kalau baleni malih. Iki kitab Om asli, mesti ra palsu. Jadi beliau oleh istiadat kan, wa ma'rufun min lisanil Arab. Ayyakular rajul, oleh muni ma'ruf, sangat dikenal. Dene ra roh ya terlambat paham ya. Wa ma'rufun min lisanil Arab ayyakular rajul ana mustati'un li an abniya dari au akhi tasawbi, yakni bil ijarah au biman yuti'uni. Nggih wis wong sepuh-sepuh sing duwe akeh kan wis ra iso apa-apa. Cung, aku kuat gekno omahku iku kuat. Tingkat 5 iku kuat. Apa dekne ape ngangkati boto, ape ngeduk pondasi. Timbang gagah-gagah ini kan malah gak mampu. Lah iku ya masuk bab istitoah. Jadi zaman Imam Syafi'i itu malah memang dari awal jenis makdub itu dilebokno mustate, ngono lho. Paham ya? Cuma mustate bil mal atau biman yuti'uhu. Jelas ya niki. Hebat tenan Imam Syafi'i. Jadi cara beliau man istatha'a ilaihi sabila imma bi nafsi au bi ghairihi. Atau biman yuti'uhu. Misalnya ono syekh alim alamah gak di duit. Terus dia loro. Bayari wong kaji gak kuat. Tapi murid-muridnya sing mondok Mekah kan mesti nurut cara kon kaji nopo? Niyabah. Nurut gak kira-kira? Nurut. Iku ya wajib haji karena dia punya orang yang pasti nurut ke dia. Makanya itu termasuk dia mampu idza amarahu ayahujja anhu bi taatihi lahu. Ada orang lain yang siap taat ke dia. Terus wa ma'lumun min lisanil arab ana mustati'un li an abniya dari au akhita thawbi yakni bil ijarah au biman yuti'un. Nggih lho Gus, misale sampean dia anak ape mantu. Cung wis duwe jas, dereng gak ada. Tak gekno tak jahitno jas. Apa kowe ape jahit dhewe kepen penceng kabeh. Manane duwe dhuwit nggo nyewa penjahit. Itu ya jenenge mustati. Artinya gini. Ini saran saya ke jenengan semua. Betapa fatalnya kita yang menghukumi mbah kita itu makdub, lumpuh, kemudian kita secara enteng bilang tidak wajib haji. Padahal kowe duwe dhuwit iku mergo tegale mbahmu, paham ya? Sing kowe kaji tenanan mergo kowe fisik ya adol tegal iku. Mbah sing duwe ra mbok kajekno kok perkara lumpuh. Iku tekelek. Iku cari Imam Syafi'i sugeng mbah iki jenenge mustati. Paham ya? Clear ya? Clear. Al-Fatihah.